sampun kakang Trodo kula atur nderek dateng menapa sampun kula dawuhaken kakang nggih nggih ah iki kula cobine ceplonge kawan candra dimuka kula semanggaken kakang Trodo. Kula Ludra Mas Patik Raja Dewaku Toga wonten dawuh Gusti Patik. Apa dene kowe milung? Wonten dawuh Gusti Patik. Wanter pengawinipun Gusti Patik Setipu dhateng abdipun Toga. Kepareng kula cumadhong dawuh wonten wigatos menapa semunipun sumengko anggen jengandika ngawi kanan abdipun Toga Gusti Patik. Toga wonten timbalan ora nyono-nyono nalika aku tinimbalan dening Kanjeng Sinuwun Prabu Naga Pracana inggiling wesi ya inggiling ngaya kaget rasaning atiku bareng panjenengane ngawe kelawan sowanku wanter sabdaning Sang Prabu Naga Pracana kelawan Patih Sekipu kok yen to Sang Prabu Naga Pracana kepengin banget ngayonake widodari kayuwangan minangka dadi jatuh kramane Gustimu ingkang sinuwun Prabu Naga Pracana tumuli kutusan kelawan aku supaya didhawuhi munggah ana ing kayuwangan ingkang wigati nglamar kelawan widodari tumuruning Sang Hyang Bathari Suprabo marang negara inggiling ngaya ya ing negara inggiling wesi bakal jinatu krama dening Gusti ingkang sinuwun Prabu Naga Pracana nuwun pangapunten mboten nama kula badhe nyentulani rembakipun sinuwun Prabu Naga Pracana namung menapa sedaya ingkang sampun dipun dawuhaken menika sampun dipun penggalih ingkang rebet nuwun sewu lho Gusti Patih. Boten kula kok boten pitados kalian sinuwun Prabu Naga Pracana menika boten namung kula nuwun sewu. Sak digdaya digdayanipun titah ingkang gumelar wonten ing jagat menika boten badhe nglangkungi dhateng pangwaosipun para Jawata. Sak sekti-sektinipun titah menika boten badhe ngungkuli pangwaosipun para dewa. Kula nuwun sewu. Jagat menika sampun pinonto anut kodratipun piyambak-piyambak anut kodratipun ingkang moho jagat utawi ingkang damel jagat menika menawi buta menika kalian raseksi menawi dewa menika kalian widodari menawi nalindra menika kalian putri menawi pandita menika kalian endang nuwun sewu lha kok menika wonten satunggiling titahing ubathara Sinuwun Prabu Naga Pracana badhe gayuh widodari menika sami kemawon nerak pacak nerajang perbatang menika sami kemawon ngungkuli dhateng pangwaosipun para Jawata kula nuwun sewu lho Gusti Patih kula nuwun sewu mboten nami kula mboten badhe nyendikani Sinuwun Prabu Naga Pracana nanging mbok menawi sak mangke sampun ngantos kedadosan ingkang mboten-mboten menapa ingkang dipun jongkol dening Sinuwun Prabu Naga Pracana menika langkung prayogi dipun penggalih ingkang langkung lebet mergi menawi sak mangke Sinuwun Prabu Naga Pracana menika ngangkah tumuruning widodari menika mangke mboten kok malah badhe pikantuk widodari
ning balah badhe pikantuk dendaning para dewa. Lho niki lho kula mboten ajeng pripun-pripun. Ning sadurunge tumindak sing apik kula niku ngelekake Batur menika pangembating catur. Sing jeneng Panakawan, kula menika dianggep Panakawan, Pana menika cetha, kawan menika wis ngarani. Aja nganti ratu Gusti kula kesluru dalan sing kleru. Mbok inggih monggo badhe daup inggih mboten apa-apa ning golek jodhone sing cocok enten ngalam donya. Ampun ngungkuli dateng pangwaosipun para dewa menika mangke sampeyan minggah wonten ing kayangan. Mboten ajeng pikantuk widodari ning malah pikantuk sapu dendaning dewa. Mergi jagat menika atur kula ngajeng wis diponto-ponto. Nek menungso ya karo menungso, nek buta ya karo buta. Selagine kewan kemawon nuwun sewu wedhus dijodhokke sapi mboten ajeng gelem. Sing jeneng ula kali landak nggih mboten ajeng gelem iso jodho. Sing jeneng macan karo kidang niku ya ora jodho, malah kalau mangsane kidange dipangan macan. Niku pun semanut karo aturane dhewe-dhewe. Sing serakah niku rak menungso. Menungso niku jodhoke apa-apa waton resik mesti dipangan. Lah iya, lah iya. Kaya Sinuwun Prabu Naga Pracana niku. Toko wonten dawuh. Yen aku nyentulani rembuke Sinuwun Prabu Naga Pracana bakal kaya ngapa dukaning Sang Nata Prabu Naga Pracana. Terus kersanipun Gusti Patih. Wadyabala sak cukupke ketapno kok. Aku ingkang bakal munggah ana ing kayuwangan dewa ora ngeparengake tumuruning Wang Pikulun Bathari Suprabo. Minangka jatu kramaning Gustimu Naga Pracana, kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng gawe kayangan sungsang bawana balik niku sampeyan padha karo sarah nyawa. Mereka niku papane dewa sing nitahke para titah. Ha kok sampeyan titahing dewa ajeng wani kalih dewa. Niku nuwun sewu lho. Kula mboten kok gawe miris penggalih Gusti Patih mboten. Ning nuwun sewu. Mboten iso sampeyan ajeng ngalahke para Jawata. Kowe ngias karo Patih Sekibu. Aku Patih ingkang tanpa tanding kadigdayanku jagat wis padha weruh. Yen kowe ora percaya, ayo derekno tontonan nggonku bakal ngobrak-abrik kayangan. Sampeyan niku nuwun sewu lho. Wong kongas niku bakale mangke entuk walesing sing gawe jagat. Nuwun sewu aja sok kibir mengko ndak kejungkir. Aja sok umuk mengko ndak kena walesing sing maha kawasa, mengko ndak malah kuwalik ngaten. Nek kena kula kandhani dene ya mboten nggih monggo nek panjenengan ajeng minggah wonten ing kayangan. Kula ming sak derma nderekke sampeyan manggugu togok. Togok niku elek-elek niki mbiyen ya dewa. Lho, togok ya dewa. Nggih. Togok niku ya dewa ning merga rupane elek terus ora pantes dadi dewa terus didunke teng jagat niki dadi menungsa dadi kere kaya ngeten niki. Togok wonten dawuh. Perkara kuwi arep tutur sing akeh-akeh mengko gampang. Sing baku Wadyabala ketapno, aku tak munggah ana ing kayangan. Tak nembung para dewa tumening Wang Pukulun Bathari Suprabo yen ora ngeparengake wis dadi niatku nggonku bakal gawe sungsang bawana balik kayangan. Nggih. Ayo lung dherekke Gustimu Prabu Sekipu Sinuwun Praga Pracana Tusan Patih Sekipu. Ayo monggo Gusti Patih kula dherekaken. Yo milung lan apa dene kowe togok. Thank you.
Kasatrian Jodipati, aku ngaturake basaku katuro barep kakangku. Iya Dimas, kadanging pun kakang Yayi Werku durung dak tampa akarya bombong penggaling pun kakang ora liwat pangestuning pun kakang ing amarta tampanana Dimas Dimas Haryo Werku durung yo dak gegem dadiake jimat Kresna kakangku aku ngaturake basaku katuro. Ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat. Ya Yayi Werku durung dak tampa. Ora liwat pangestune pun kakang tampanana Dimas Bratasena. Dak gegem dadiake jimat. Ora liwat prayoga nggon mlenggah. Werku durung kaya wis ora kurang kepenak pratanipun kakang ana ing kasatriyan Jodipati dina samengko iki Dimas. Dimas kadangipun kakang Werku durung apa dini bule kakangku? Aku ngaturake basaku katuro bule kakangku. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Yo, Bratasena. Siadi ngaturake bekti kelawan pun kakang wis dak tampa kanthi lega legawaning penggaling pun kakang. Ora liwat pangestuning pun kakang ing Mandura tampanana Werku durung. Dak gegem dadiake jimat. Ora liwat prayoga nggon mlenggah. Ana ing pendopo Jodipati kasatriyan dina samengko iki. Yo Werku durung. Kaya wis ora kurang kepenak prataning pun kakang ana ing kasatriyan Jodipati titik kelungguhan samengko iki. Bungkik prayoga nggon wong adep ana ing ngarsaku. Setyaki. Lho Kakang Mas. Sampun boten kirang prayogi namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun Kang Rayi. Ing garba rujipun Setyaki kunjuk ngeso paduka Kakang Mas Jodipati. Yo tak tompo bungke Punto Dewo Kresno apa dene Bala Dewo kakangku aku ngaturake gunging panuwun dene Punto Dewo Kresno lan Bala Dewo kakangku kepareng rawuh ana ing kasatriyan Jodipati dina samengko iki jalaran ora ketang sithik wis gawe bungah pikire Werku durung wis gawe tentrem hayem hatiku Dimas kadanging pun kakang praptaning pun kakang ana ing Jodipati sayekti mun jumurung sarta mangayu bagya kelawan sira Yayi Dimas nggone wis pikantuk kanugrahaning dewa wujute momongan ya kuwi atmajaku si jabang tetuka semono uga pun kakang Yayi
Sia Dewi sentuk tali ning katresnan kelawan garwaniro Yayi Arimbi ya kuwi wujuding putra. Ingkang minangka dadi tali ning tresna antaraning Sia Dewi kelawan kat garwamu ya kuwi Yayi Arimbi si jabang tetuko. Pun ngakang derek mangayu bagyo. Dene sira Yayi samengko wis kagungan atmojo ingkang mijil jalu ingkang besok bakal nerusake marang sejarah ing sira Yayi kadangipun ngakang ing Jodipati. Werkudara. Seneng-senenge wong mangun bali wisma kuwi ento kagungan putra. Mongko luweh-luweh yen anak mau metu jalu tegese metu lanang. Ingga teges besok bakal bisa dadi srana. Nyambung sejarah ing Siadi lan garwamu Yayi Dewi Arimbi ning saka paningalipun kakang kok ora kaya adat saben. Mongko adat ingkang lupi ya ingkang wis kelakon. Wong kagungan putra mesti bakal bungah atine, seneng rasane, ayem pikire. Lah kok beda kelawan sira Yayi Dimas Bratasena. Wiwit maupun Kakang Prapta ning Kasatriyan Jodipati, pasuryanmu katon rengu, rasamu katon ora jenak, pikirmu katon ora kepenak. Werkudara. Wong kagungan putra kok rasane kaya ngono kuwi eneng apa? Yen pancen pun Kakang dikeparengake mangerteni, moro gage matur kelawan pun Kakang Imandura. Pun kakek nedya ngangrungake jangga nelingake Karna Werkudara. Wah. Puntadewa kakangku, Kresna kakangku lan Baladewa kakangku. Pancen bener. Apa sing dadi ngendikamu wong duwe anak kuwi mesti kudu tentrem rasane, seneng pikire. Nanging ora kaya sing tak lakoni dina iki. Moro kakek sawangen. Arimbi kawit mau ora leren nggone tansah nangis. Mergo gagas kelawan anakku, ya gagas kelawan jabang tetuko. Lho, Yayi, atmajamu jabang tetuko ya kene. Werkudara. Atmajamu jabang tetuko kena ngopo? Lho, Yayi. Apa ingkang dumadi kelawan atmajamu jabang tetuko? Lah kok nganti Syadi duwe rasa ingkang kaya mangkono? Kaya ngopo rusak ing pikirku? Wis ana setahun umure anakku jabang tetuko. Mongko bareng wis umur setahun ari-arine durung iso ditugel dening apa wae. Saben-saben ditugel dening pusaka gumenjleng mletik metu genine. Pikirku wis ora sronta, rasaku wis ora kepenak dene kahanane jabang tetuko kaya mengkono. Apa ya kelakon selawase urip anakku lanang bakal mondong ari-ari sarta tansah ingkang ora bisa ditugel dening gegaman apa wae. Mula sawangen Arimbi kawit mau tansah nangis mergo gagas karo kahanane anakku lanang mbarep kakangku Kresna lan Baladewa. Rawuhe mbarep lan Kresna apa dene Baladewa ora tak sawang wujuding rawuhe kadhangku tuwa. Nanging saka pangrasaku kaya tumuruning Sang Hyang Bathara Dharma, Sang Hyang Bathara Wisnu, lan Sang Hyang Bathara Brahma ingkang bakal paring pepadhang kelawan Werkudara. Moro gage dandanana pikire Arimbi, dandanana atine bojoku dimen pendak dina ora nangis kaya ngene iki mbarep kakangku. Punapata mirahengsun prihatin waspagong mijil tuda tanpa karya sangkang rinemekan Gusti Gelung Rino sak sekarnyo ong oh.
Moko Prabu. Moko Prabu Darma Kusuma kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Iya, iya. Yai Arimbi ndak tampa kanthi lega legawaning penggaling pun Kakang ora liwat pengestuning pun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripindayan ana ing kasantosan. Koko Prabu Indrawati kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, Arimbi. Ndak tampa. Sira yai ngaturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pengestuning pun Kakang Indrawati Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Yo Arimbi. Ndak tampa. Ora liwat pengestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan. Mboten mantra-mantra rawuhipun pepundhen kula tetigo. Kadipangijo wantaing jawata ingkang badhe narbuka. Pepadang tumraping kasatriyan Yudipati. Koko Prabu kula nyuwun dawuh kedah kados pun dilampah ingkang kula tindakaken. Sumados anak kula sak mangke manggiyo pepadang Koko Prabu. Koko Prabu Ndrawati kula wonten paring dawuh yayi. Monggo Koko Prabu mugiyo paduka kepareng merenahaken dhateng manahipun pun Arimbi. Nyatanipun kawontenanipun kados mekaten. Yo Kresna Gagi. Si Adi ngemirsa dening kadhangku Si Arimbi ora ketang sithik Si Adi tutura kelawan Si Arimbi supaya pernah rasane tentrem pikire. Ora grantes kaya mengkono mergo ngrasake lan majane. Ya kuwi si Jabang Tetuka. Iye, Koko Prabu, menapa mboten prayogi paduka? Pun Kakang kuwi nang kene minangka dadi dayuh, yen Si Adi kuwi minangka dadi pengayomaning para Pandhawa. Werkudara percaya karo Yai Prabu Ndrawati. Mula sing wigati lan sing baku Si Adi ingkang paring dawuh kelawan Yai Arimbi. Ih, Koko Prabu nyuwun pangapunten. Mboten ateges kula nglangkungi dhateng pangwaosipun Nata Mandura. Pun Kakang wis paring palilah. Oh nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Arimbi, kula wonten paring dawuh. Yai. Pun Kakang midhanget kelawan ature garwamu, ya kuwi Dimas Werkudara yen tatmajamu wis ngancik setahun yuswane. Mongko ari-arine ora iso pedhot saka si Jabang Tetuka. Kasinggihan mekaten Dimas. Pacobaning jagat kuwi pancen maneka warna. Gusti nitahake kelawan titahe kuwi ora mung nampa kanugrahan nanging uga nampa kelawan pacoban. Mbok menawa iki dadi pacobaning putramu. Sarta pun Kakang duwe penemu yen to putramu kuwi besok bakale dadi satriya ingkang ora bain-bain. Tegese pilih tanding boboting yudo kebukten lagi umur setahun wae ari-ari ini ora bisa ditedas utawa diketok dening apa wae iki teges dadi prantanda lamun dewasane majamu sesuk dadi mantasaning para satriya dadi unusaning para satriya sak jagat iki. Inggih Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Si Adi wis kanthi penggalih ingkang ikhlas tinampa kanthi penggalih ingkang sabar. Satemah Pandhawa dina samengko entuk kanugrahan ya kuwi dadi mustikaning para satriya. Kuwi kabeh ora mengantuk saka kanugrahaning dewa babar pisan ora nanging kudu dilakoni kanthi laku tapa broto lan prihatin sarta tansah nampa marang pacobaning Wang Mahanasa sabab Arimbi ngerti ya wong urip ana ing alam padhang kuwi sayekti mung nampa marang peparinging Wang Mahanasa mbuh ala mbuh becik mbuh bener mbuh luput mbuh bungah, mbuh susah, sugih, miskin, kudu ditampa kanthi ikhlas. Aja nganti gersula, sebab panggersah panggersahing para kawula ingkang tansah ora nampa marang kodrating Wang Mahanasa, ora nampa marang kanugrahaning Wang Maha Manon, kuwi ateges titah mau ora percaya marang Gusti kang karya jagat. Mula kananing tetuka ingkang kaya mangkono mau tampanten kanthi lega-legawaning penggalih. Pun Kakang ngerti lan pun Kakang percaya pacobaning Wang Mahanasa ora bakal ngungkuli marang kabisaning titah ingkang nampa pacoban lan pun Kakang percaya mesti ana dalan pepadhang ingkang bakal tumanduk marang sira kelawan garwamu Dimas Werkudara satemah bebendu ingkang tumanduk kelawan si Jabang Tetuka mau bisa berat saka penandanging si Jabang Tetuka ya kuwi ari-ari bakal iso pinagas dening sapa wae Werkudara. Iya. Apa Si Adi ora kongkonan kelawan sapa Nayaka Punggawa
Jodipati supaya golek srana. Wis ngerti. Lelakoning Pandhawa ingkang tumpuk matumpa-tumpa mongko tansah tinampa bisa magas ari-ari ning jabang Tetuka. Wis ora kurang-kurang. Nggon utusan karo Nayaka Jodipati supaya ngrawuhake Brahmana Winasih Sewa Sugata yang para nimbuna supaya gawe padhang kahanane anakku jabang Tetuka parandene gagar wigar tenantuk karya. Apa siadi ora nyuwun donga pangestu ning Kanjeng Hyang Wiyasa lan ora nyuwun srana kelawan Kanjeng Hyang Wiyasa ing Sabtawarga. Wah, dina samengko aku utusan karo Permadi supaya munggah ning Sabtawarga nyuwun dongane Kanjeng Hyang Wiyasa sarta nyuwun srana saka Begawan Abiyasa kakekku. Lan aku dawuh karo Permadi, apa wae dawuhing kakek Abiyasa takon bangun miturut supaya ndang bagas pusere si jabang Tetuka. Ewadene tekan seprene Permadi durung bali ning Jodipati. Wah, atiku selak ora kepenak. Ora lega yen durung weruh suwane adiku lanang Permadi Baladewa kakangku. Ingkang wonten minggah wonten ing pendhapi Jodipati sarengan kalawan ingkang wayah Raden Permadi karya kagiat kang samya mulat. Dadosaken geger madyaning pasawakan kasatria Jodipati mangrombang para kawula kanca piyak-piyak ana daya mikir jaluk dalan. Sinungmati
sinong wate jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra kanggeng awito dedenceng dencengan wah geger matianing kasatyan Jodipati tak kira yen ana parang muka ora pangling iki eneng dewa sing jawanta nrodo kakekku ingkang rawuh ning kasatyan Jodipati padha kandir arjo sak praptamu nrodo kakekku awerken sang arudayong pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe ya werkudara samet Prapta ulun ning kasatyan Jodipati tansah pinaringan ing kawidadan. Kita atur pangabekti kalawan dewa ulun tampa pangestu ning iwang pikulun rada tampanana ya kulup Bratasena. Yo tak gegem dadiake jimat. Permadi padha kandhir harjo sapratamu. Tansah pinaringan ing kawidadan niring sambi kula Kakang Mas. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah, tak tampa. Prayogakno gunmu ngadep ning ngarsaning pun Kakang inggih sampun boten kirang prayogi pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun ya arimbi ulun tampa kita ngabekti lan panjenengan ulun ora liwat pengestu ulun tumrap marang jeneng para kulup arimbi putulun kula pun dinggo jimat paripendayana ning kasantosan pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Ah, malah komplit iki punta dewa barang ning Jodipati. Inggih kasinggihan mekaten. Ya punta dewa. Ulun tampa kita ngabekti lan panjenengan ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana ya Darma Kusuma. Kula pun dinggo jimat paripendayana ning kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah pukulun. Ora kurang kepenak praptaka ning kasatriyan Jodipati. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Putulun Kresna ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tumrap marang jeneng para kulup Narayana. Iki kula pun dinggo jimat paripendayana ning kasantosan. Dipun mrayegaken anggenipun lenggah pukulun. Ya wis ora kurang kepenak. Pukulun ulun terus sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Wah, bala dewa iki. Ih, kasinggihan mekaten. Ya ulun tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripendayana ning kasantosan. Dipun mrayegaken anggenipun lenggah. Ora kurang kepenak praptaka ning kasatriyan Jodipati dina samengko iki Baladewa. Nrada kakekku. Werkudara piye? Ana wigati apa? Wah, tanpa kanthi kanyono-nyono. Ana dewa mudhun ana ing jagat. Yen pancen bakal paring pidendan. Moro gage lupute Werkudara apa? Yen bakal paring kanugrahan lelabuhan apa sing tak tindakake? Aja kaduk ati kadron penampa. Praptaka ana ing Jodipati iki pancen ana wigati. Wigati ing bakal ulun nandharake kelawan jeneng kita kulup Werkudara. Yo, perkara wigatimu tak tampa. Ning aja lara atimu. Yen to babakan wigatimu kang bakal mbok ngendikake karo Werkudara. Tak anggap kuwi bab sing ora wigati. Lho, sebabe mergo sing tak antu-antu dudu nrada. Lah sing tak antu-antu sapa? Adiku Permadi. Mula arepa kowe dewa, tak jaluk kowe ngalah dhisik. Aku tak ndangu karo Permadi. Walah, ya wis ora apa-apa, ora apa-apa. Wis gage, kowe ndangu karo adimu lanang Permadi. Wigatine apa? Permadi, kula wonten paring dawuh Kakang Mas.
kaselak nggon ku pengin krungu nggonmu tak kongkon sowan kakek Abiyoso. Moro kake matura marang aku piye dawuhe kakek Abiyoso babakan anakmu jabang tetuko. Kakang Mas, nalika semanten kula sampun kelampan sowan Kanjeng Eyang Wiyoso, sedaya ingkang paduka ngendikaken sampun kula aturaken dhateng Kanjeng Eyang Wiyoso. Dawipun Kanjeng Eyang, puseripun anak kula pun jabang tetuko namung saged pinagas mawi ingkang winastan kayu kastuba mulya. Nalika semanten tumunten kula kesah saking Saptawarga jumbu kalian dawuh paduka sampun ngantos kula wangsul dhateng kasatriyan Jodipati menawi dereng saged pikantuk syarat srana kinarya magas puseripun jabang tetuko tumuli kula ngayam wana mlebet desa njajah desa milangkori ngupaya ingkang winastan kayu kastuba mulya nanging dumadakan wonten ing margi kula pinanggih iwang pikula Narada ingkang sajakipun nedheng nandhang sungkawa Kakang Mas. Wah. Dewa kok sedih gagah sapa? Lah kosek. Aja terus dianggep dewa iki ra iso sedih iki ora. Dewa iki ya iso sedih mergo dewa kuwi dudu titah ingkang luput saka lelakon. Yo. Dewa iki kena lara luputing pati ngrasakake bungah susah, ngrasakake bejo cilaka. Dewa kok sedih ning dalan. Sebab apa? Ah, ngene, aku tak neruske critane si Permadi ya. Yo. Ngene, Werkudara. Apa to sebabe panjenengan lu nalika semana pungon-pungon ana ing dalan? Merga nalika semana ulun kuwi didhawuhi dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, kinen matedhake pusaka. Kinen matedhake pusaka. Ah, sadurunge kowe tak kandhani yen dina iki kayangan geger. Kayangan geger ya disebabake saka apa? Disebabake saka pangamuke Nalendra ing Gilingaya ya ing Giling Wesi Prabu Naga Pracana ing nalika semana utusan patihe kang aran Patih Sekipu Tantra ya Kasipu Mantra pengen nyuwun tumruning widodari Bathari Supraba. Satemene kuwi mung kinarya pawadan sakjatine Naga Pracana mung kepengin dadi dewaning para dewa. Ah, dadi geger ana ing kayangan. Campuh perang antaraning para dewa kan Wadyabala ing Gilingaya. Lah kok jebul Patih Sekipu iki digdaya tenan. Bebasan tinatah mendat jinara menter tinumbak bengkong sinuduk butung. Mula ora ana dewa ingkang bisa ngasorake kan Patih Kesipu Mantra mau. Yo. Tumulih Sang Hyang Jagat Girinata paring dawuh Kakang Trada. Menika mboten dewa ingkang saged ngasoraken Patih Kesipu Mantra, namung mboten saged jami namung wayah ulun Permadi. Mila Kakang Trada kula atur mandhap wonten ing jagat, kula atur ngupaya wonten pundi durungipun Permadi. Ah, nalika semana ulun kuwi terus goleki Permadi kinantenan pusaka Kuntawijayandanu. Kuntawijayandanu. Iya. Kunta kuwi pusaka kadewatan ingkang bakal pinaringake kelawan Permadi. Permadi kadhas saben anggere lunga saka kasatriyan, mapane ana ing alas utawa ing karang pradesan utawa ing pegunungan. Mula nggon ulun goleki Permadi ana ing alas ana ing pegunungan. Nalika semana ana wong tapa bareng Pak Caketi tak liling-liling kuwi kaya pasuryane plek karo si Permadi. Tumuli gane tapa ulun gugah. Cetha yen kuwi Permadi bareng ulun dangu yen to bakal dadi jagoning dewa. Permadi iki ming mesam-mesem ora Pak ora paring ora munjuk atur kan panjenengan ulun. Pusaka ulun paringake. Pusaka Kunto mbok paringake. Ulun paringake kelawan titah ingkang tapa mau, ingkang kula narani Permadi mau. Bareng titah mau wis nampa pusaka, tumuli titah mau matur cetha kalian panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten Bu Kulun. Kula menika sanes Permadi, nanging kula menika Suryatmaja. Bar muni ngono iki klepat gemprang kaya kidang playune. Ah, dalah kleru nggonku maringake pusaka. Dewa kok kleru. Monggo dewa kuwi ora kena kleru. Kosek ta dewa iki ya menungsa lho. Ya mung nalika semana ngombe tirta kamandanu lan tirta amerta wekasan dewa kena lara luput ing pati. Mula dewa iki ya terus ora entuk kok bener terus iki ya ora ya kadangkala kleru. Pusaka digawa Suryatmaja tak oyak ora kecunggah. Tumuli ulun delek-delek nalika semana Permadi terus teka. Wonten menapa Bu Kulun kowe iki jane entuk pusaka. Ning pusaka mau direbut karo
Si Suryatmaja ulun le maringake kleru. Permadi matur, lah kowe golek apa, Ngger? Kula pados kayu kastuba mulya. Tak paringi dawuh, ngerti ya? Yen to kayu kastuba mulya kuwi wrangkane Kunto Wijayandanu arane kayu kastuba mulya. Permadi cengkelak tumuli bablas. Nungko playune si Suryatmaja. Yo. Kecekel ning gone rebutan Permadi ora iso njaluk wujuding Kyai Kuntut. Mang mengentok wujuding kayu kastuba mulya wrangkane. Piye Permadi entuk apa ora? Mboten pukul nanging kula sampun marem sampun pikantuk wrangka kayu kastuba mulya. Wis ngono kuwi critane. Wah. Yen ngono sesuk yen ana wektu aku arep sowan ning kayangan. Lho arep ngapa kowe? Awar matur karo Bathara Guru. Sok yen kongkonan aja nrada wis tuwek wis lamur. Ila trun dulu iki ya. Aming perkara kleru pisan sajeke urip nrada nibake utawa ndawake kanugrahan iki lagi pisan iki ning bareng tak teliti kanthi permati tak pitung-pitung. Nggonku kleru iki ora kok ming lupute nrada tok. Aja golek kanca. Wong kleru kok golek kanca. Lho ora, iki kasunyatan kok Werkudara. Nalika semono srengenge kuwi dipanter manjer, panase ora ilok. Monggo sunare srengenge kuwi dipaske ana ing mripat ulun. Mula banjur mbrebes ora weruh apa-apa. Sulap nyawang Sang Hyang Pratanggapati. Ha iso ora jenengmu kan bar tak itung-itung. Lah wong sing tapa kuwi anake Bathara Surya, mula bapakne ya melu-melu. Wah, iya. Heeh. Lah iki ngene, gandeng kayu kastuba mulya iki wis digoyong nang si Permati, mula jarene Permati mungkin ada magas pusere si Jabang Tetuko. Wah, Permati, kula wonten paring adabu. Kayu kastuba mulya wis tok boyong. Pangestunipun Kakang Mas sampun Kakang Mas. Wah, nrada kakekku. Piye? Yen ngono, babar pisan tak pasrahke marang nrada kakekku bab pusere anakku. Mbok pagas ngayu nganggo kayu kastuba mulya. Aja, wis aja. Ah, nrada kakekku. Piye? Yen ngono, babar pisan tak pasrahke marang nrada kakekku bab pusere anakku. Mbok pagas ngayu nganggo kayu kastuba mulya. Aja, wis aja. Aja ulun-ulun ki wis tak anggap wong lamur. Dewa sing ora cecah ki panjenengan ulun. Aja ngendak kleru nek ulun magas puser tetuka aja ngendak kleru ngisore malah ciraka. Wah, iya. Banjur penemune nrada kakekku sapa? Ah, iki gandeng rawuh putulun nata Ndarawati. Ya nata Ndarawati sajake ingkang pas kudu magas pusri Atmajamu si Jabang Tetuka, Ngger Werkudara. Ora usah dadak nganggu ngambali pangandikaning nrada kakekku. Mesthi wae Kresna kakang wis mireng dawuhe nrada kakekku. Kresna, kula wonten dawuh pukulun. Ulun uding lan jeneng kita kulup nata Ndarawati supaya gawe srana padhang lelakone si Jabang Tetuka. Supaya enggal pagas pusre si Jabang Tetuka bali pulih kaya wingi uni. Lahir batine prasaja kaya dene titah swantah. Oh nggih ngestaken dawuh Permadi kula wonten maring dawuh. Mana coba kaya ngapa? Wujuding kayu kastuba mulya Kakang Prabu kula nyuwun pandonganipun. Yo sing ati-ati Kresna. Yayi Aji, kula nyuwun pamujinipun Nyai Darma Kusuma Kakang Prabu. Mugi-mugi enggal padhang lelampahanipun kadang kula ing Jodipatipun Dimas Werkudara Kakang Prabu. Sinayeng manggelung mentonaken
mintanaken dewe kramanira kangkung mitraning asta kanggo mitraning asta bung wah kresna kakangku abang ijuning kahananing kula wargaku hamis bajining kula wargaku tak pasrahke marang kresna kakangku yayi gandeng ingkang dawuh Iwang Pikulun kanika putra tegesipun kakang kudu bisa nyembadani sarta bisa ngestu padha dawuh Iwang Pikulun Narada yo sakarmu yayarimbi kula wonten dawuh Koko Prabu atma jamu jabang tetuka gendongen mrene mara tak serananane nganggo Kyai Kastuba Mulya supaya enggal padhang lelakoning sira yayi kelawan kadangku Dimas Werkudara nggih ngestaken dawuh Koko Prabu sigro nandak merongko aran Kyai Kastuba Mulya nalika semanten Nata Ndrawati arsa magas ari-ari ingkang ginendhong sang tetuka kaluwaning jagat gaweaning para dewa tel tugel punang ari-ari parandening mangke merongko Kyai Kunto manjing pusering sang jabang tetuka kagiat kadrawasan Nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna iku lho wonten maring adawu bukulun ngapa nggih? Kok semune kita kaget bareng wis katon pedhot ari-ari ingkang dipangku dening jabang tetuka. Lah kok ulun nyawang nglawan pasuryan kita sajae kaya ana bab ingkang wigati. Inggih, bukulun namung badhe munjuk atur. Ya piye? Ndadosaken kaget raos sing manahipun ingkang wayah Ndrawati. Sareng wujudipun Kayu Kastuba Mulya menika kula pagasaken wonten ing puser. Puser saged pagas namung elokipun Wrangka Kyai Kunto Kayu Kastuba Mulya manjing wonten pusripun jabang tetuka Pukulun. Ah, dalah perkencang laru doyong pak pong. Kali cedhe sapa sing gawe? Ah. Nurudha kakekku Werkudara piye? Ana apa lelakon iki kake jlentrehno marang aku babar pisan. Katon wis padhang kahanane anakku ning kok ana bab sing aneh-aneh. Mboyang aneh-aneh, mboyang aneh-aneh ning pancen wis pineski kaya mengkono nggir Werkudara. Kita aja getun, kita aja ngersula. Sebab pancen wis kinodrat panguwasaning dat kamurweng dat kudu mengkono lelakone si jabang tetuka. Ari-ari iso pagas. Nanging Wrangka Kyai Kastuba Mulya manjing-manjing jroning ari-ari. Yo. Apa bakal dadi srana? Cilakane anakku besok yen to dewasa. Ngene, sing jeneng wong urip ning alam padhang kuwi ora langgeng. Wong urip ana ning alam donya kuwi ora bisa langgeng, ning mesti bakal bali marang panguwasaning dat kamurweng dat. Ya mung carane dhewe-dhewe. Tegese piye carane dhewe-dhewe? Ah, kuwi tak jlentrehke ya. Gandeng Kayu Kastuba Mulya kuwi manjing ana ing pusring si jabang tetuka, mula anakmu iki besok dadi anak sing pengpengan. Bocah sing pilih tanding boboting yuda. Percaya? Yo. Ning siji, aja pisan-pisan mapake Kyai Kunto Druwasa. Aja pisan-pisan mapake Kyai Kunto Wijayandanu, merga Wrangka manjing ana ing puser, mengko nek nganti mapake Kyai Kunto, ah padha karo curiga manjing Wrangka, Wrangka manjing curiga dadi srana patine anakmu si jabang tetuka. Wah, ngono ae ya. Apa ora iso disranani? Ora mbok ya iso wis dadi keparenging dewa. Wah, posisi siji tak eling-eling ya, aja nganti methuke Kyai Kunto. Aja nganti.
aja nganti medhoke Kiai Kunto, nek nganti medhoke Kiai Kunto nek ana apa-apa ing tumandukane Atmaja kita si Jabang Tetuka ya iso jenggresula ya pancen kaya ngono kuwi lelakon sing sandang dening Atmajamu. Yo bakal eling-eling. Barep kakangku melu wong eling-eling kanan iki. Ya Dimas pun kakang bakal tansah ngiling-ngiling marang dawuhing Wang Pikula Narada. Kresna kakangku ewang-ewang ngono. Yo Perkudara aja kuwatir. Baladewa kakangku ewang-ewang ngono ngiling-ngiling. Lelakon iki yo Perkudara aja kuwatir. Wah, aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Wis ganteng kita wis padhang kahanane. Atmaja kita wis katon kaya dene bocah lumrah. Mula dina iki ulun njaluk pamit. Ulun njaluk idi palilah. Permadi tak gawane neng kayangan. Permadi artok gawa neng kayangan artok gawa apa? Tanggo jago nyernake Pratih Sekipu lan Prabu Naga Prajana. Yen permadi budal neng kayangan. Wah, yen ana lara permadi babak kulite nganti tekaning pati aku sing kelangan. Mula sing munggah neng kayangan aja permadi tok, ning aku ya munggah neng kayangan. Kosek to, anakmu ki lagi wae waras lho. Apa ora kepengin ngudang lan majamu dhisik? Wah. Anakku men dijogo karo mbokne, aku tak maju perang karo permadi. Entuk ora melu. Yen ora entuk permadi ya ora munggah ning kayangan, aku ya ora munggah ning kayangan. Kowe bali ning kayangan ora entuk gawe dikongkon Hiwang Bukulun Bathara Guru. Mboyong permadi ora entuk gawe men ditukani babar pisan. Wah, jan kowe iki ngapa ta kowe iki? Mungkin nek omong terdak-terdak nih kok wah mentese ora jamak-jamak terus. Aku melu. Melu dadi jagoning dewa ning sing dituding permadi. Arepo sing dituding permadi ning kuwi adiku. Entuk ora entuk aku bakal munggah ning kayangan ngampingi karo adiku permadi. Ya wis sakaremu, sakaremu. Nek pancen kita melu sakaremu lho. Wis sakaremu. Ulun ora bakal mepangi karo kita. Yo ngaturke panuwun. Arimbi, kula wonten dawuh. Anakku dimong dhisik. Bapakne tak maju perang ning kayangan Suralaya. Inggih Pangeran, sembah kula ingkang tansah miring dateng tindak paduka Pangeran Jodipati. Nuwun sewu pukulun menawi kadang kula kekalih menika badhe dados jagoning dewa, kula mboten badhe kantun. Kula ugi nderek. Kosek ta, apa kita iki iso perang apa piye? Kita kuwi ratu sing ora tau iso perang, kita kuwi pancen ya pinter ning ora tau nate perang. Inggih namung ngampi-ngampingi dateng pun permadi kemawon. Barep kakangku. Werkudara piye? Ora usah. Kowe nang kene jagani anakku. Ngono Dimas. Yo. Yen ana apa-apa anakku sing tak tempuhke. Ya wis pun Kakang manut. Yayajin lenggah wonten ing kasatriyan kemawon kula ing badhe ngetutaken dateng pun permadi lan Werkudara. Lha Kresna ya melu. Inggih Pukulun. Lha kok saya akeh iki piye iki? Heh, rada melu iki sakarmu lho ning biaya dhewe lho ya. Ulun wegah nek kon nanggung saya akeh tekor suwe-suwe. Pukulun, kula iki nderek. Lah, rak tenan to, wah. Kula dhewe barang ya melu. Ih, kula tak nderek. Menawi permadi kenging menapa-menapa kula mboten badhe ikhlas. Werkudara kenging menapa-menapa kula mboten badhe ikhlas. Kula tetep melu. Wah, ya wis sakarmu. Kalian senjaki. Ora tayah kowe. Nggawa kanca barang. Iki kok angkutane ora cukup. Waja senjaki barang. Mboten pulun kula nderek. Ya wis sakarep kita wis yen mancan kaya mengkono malah babar pisan kita bungah ing penggalih. Sabab permadi bakal akeh rawange lan bakal akeh sing bakal dadi srana. Patine kasih pumantra lan naga prajana. Dodo akeh ku ya. Wis ya Werkudara, wis bombong pikirmu. Punta Dewa Kresna, Bala Dewa. Ulun kondur dhisik ana ing kayangan bareng kalian permadi. Mengko kita padha sumusul munggah ana ing kayangan. Inggih Pukulun ngestaken dawuh. Inggih Pukulun ngestaken dawuh. Inggih Pukulun ngestaken dawuh. Sembah kula ngendharaken jengkar paduka. Ayo permadi mangkat karo panjenengan ulun. Monggo Pukulun kula dherekaken. Kakang Mas kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aku nyusul karo lagumu permadi. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Ya permadi sing ati-ati. Koko Prabu monggo sarengan kula. Ya permadi mongko aku sumusul kalawan sira yayi. Yo permadi engko aku yo susul karo si Jadi. Wis karya padha kepenak nggone padha jejagongan. Ulun kondur makayangan Werkudara. Wah, sembahku ingkang nderekake jengkari Trada kakekku. Oh,
Jimas kadangipun kakang. Baru kakang kuwi. Werkudara Kresna kakangku. Dina samengko gandheng wis katon padhang kahanane anakmu si Tetuka. Yayi, sadurunge budhal marang kayuwangan, apa ora luwe prayoga lamun sira yayang udang kelawan remajamu supaya jumbuh kelawan darmaning wong tuwa. Yo, ngesta ke dawuh. Mengko aku tak ngudang karo anakku Tetuka ora kitang sedih lo. Bubar kuwi tak tinggali nyusul karo Permadi munggah ana ing kayuwangan. Yo yo Dimas. Semunuku haru Kresna kakangku apa dini bolo dewa kakangku. Werkudara iya? Ya, Werkudara. Pun kakang ora bakal ado-ado kelawan sira yayi. Mula kang sangka kuwi ora ketang mung sedhela. Baro kakangku Kresna kakangku lan bolo dewa kakangku ayo tak kanthi manjing ana ing sasana pamujanan Kembulandrawina. Suka, suka, pari suka. Dene kahananku wis katon padhang. Pedhut ingkang nglimputi kasatyan Jodipati. Wis bisa binerat dening Sang Hyang Pratangga Pati. Dimas Werkudara iya. Kanthi kaya mengkono tak dherekke manjing ana ing sasana pambujanan. Dimas pun kakang mungkari manut marang kersaning Siadi. Ya, Werkudara pun kakang ya mungkari manut. Bungkik. Wonten dawuh kakang Mas babar pisan budhal nu kang padha sepo. Pun kakang nedya manjing telah ing kasatriyan dherekake mbarep kakangku Kresna kakangku lan Baladewa kakangku. Nonon ngestaken dawuh. Menawi paduka dawaken badhe kula candhi nggo jimat kaya wis ora ana dawuh maneh Setyagi adhi kula anak. Purna gatine mananggilan nalika semanten Raden Werkudara rasa manjing madyaning kasatriyan. Nalika semanten dherekaken ingkang ngraka Nalindra ing Amarta, Nalindra ing Durawati tuwi Nalindra ing Mandura. Datan kantun ingkang garwa Dewi Arimbi ingkang ngamondhong Jabang Tetuka. Nalika semanten katinon saking Mandrawa kaya jejengkaran tindaking Sang Werkudara wau. Paripurna Sang Nata asami wonten dawuh kowe weruh dhewe kayangan geger kayangan dewa-dewa ora ana ingkang wani mapaki kridhane Patih Sekipu Mantra nganti dewa tutup kori selo matangkep merga wedi karo wadya bala ngiling ngaya kok. Wah nggih kula lagi pisan iki lho weruh para Jawata kok nganti kalah karo wadya bala ngiling ngaya boten nginten nganti tutup kori selo matangkep jolong. Aku dhewe ya gumun kok Kang. Buta-buta kok iso menang karo dewa. Mula aja sok ngembi karo kekuatanku, aja sok ngias karo kasudipyaning Patih Sekipu. Toko wonten dawuh. Aku krungu tembang rawat-rawat bineto mbok bakul sinambi woro. Yento Jawata golek jago eneng jagat. Jawata gila karo Patih Sekipu tumuli dina samengko golek jago eneng dunya. Mongko prasetyaning adiku nadyan dewa golek jago ndak aturi tak golek wong-wong sing padha digdaya. Aku ora bakal wegah mungsuh titah ingkang dadi jagoning dewa. Nuwun sewu. Nek dipun keparengaken kula nyuwun priksa. Menapa Gusti Patih Sekipu nate mireng dewa niku ajeng golek jago sinten? Toko wonten dawuh. Miturut kabar sing tak tampa, jagoning dewa ora liya ingkang aran Raden Permadi. Aku ra wedi karo Raden Permadi, kowe wis tau krungu. Sinten Raden Permadi? Raden Permati, ya kok kowe wis tau krungu. Nyuwun pangapunten, nek Raden Permati menika mboten tau mireng ning kula wis kulina. Lho, kowe wis kulina, sampun. Kuwi sapa, kok? Niku panengahing Pandhawa. Panengah Pandhawa. Pandhawa niku wonten 5 cacahe.
sing barep Prabu Puntadewa, angka loro Raden Werkudara, angka telu Raden Permati, papat lima Nekula Sedewa. Niku sak ngerti kula, tur kula ya wis apal. Permati didadekke jagoning dewa, apa kira-kira Permati bisa ngalahke Patih Sekipu? Nyuwun pangapunten. Nek sampeyan dina niki iso ngalahke para dewa, ning nuwun pewu. Nek mungsuh Raden Permati, sampeyan kentekan akal. Lho, kentekan akal piye? Apa Permati kuwi ampuh, mboten ampuh. Ning Raden Permati niku mesti mengke disangoni pusaka karo para dewa kanggo nyirnakke Patih Sekipu mantra sak wadya balane. Nuwun sewu, Raden Permati niku piyayine klemak-klemek ning baguse separo jagat. Baguse separo jagat, baguse separo jagat. Dadi separo jagat niku baguse dipek Raden Permati dhewe sing separo didom wong sak donya. Kula karo tega komanan teng plethot ngenten iki. Niku Raden Permati niku digdaya kliwat ukur sekti kalintang jayaning perang. Mula ora aneh nek dewa pasrah karo Raden Permati mergo wis percaya sing iso ngalahke sampean ming Raden Permati. Aku ora wedi. Nggih kula pitados sampean mboten wedi ning kula nyaosi priksa. Mergo kula wis ngetutke Ratu Buta, kula ngetutke Patih Buta. Kaya sampeyan niku kira-kira cacahe wis 3417. Niku kabeh modar kabeh. Mungsuh Raden Permati. Nek sampeyan ajeng wani karo Raden Permati, nuwun pangapunten, kula mengke sing repot. Lho, repot ngopo? Dadak golek silian bandosa. Nggo ngopo? Nggo ngangkat sampeyan niku. Kok nggo ngapa ora? Permadi niku ampuh kegila-gila. Pusakane pirang-pirang pun wungsal wangsul dadekke jagoning dewa iso ngrampungi karya. Dasare Ratu Gusti sampeyan Prabu Naga Pracana niku wong nyalai kodrat. Buta kok pengen rabi karo widodari niku jenenge Nerak Pacak Nerajang Perbatang. Nerak karo pewaring dewa, nerak karo pernataning kodrat. Wong sing senengane nerak karo pernataning kodrat niku bakali uripe ora suwe. Paling ora tekan setengah papat esok mengkeh. Lho, kowe kok ngerti? Ngerti mawon wong ya bubar kaya. Niku, aku ora wedi karo Raden Permati. Raden Permati kaya ngapa wujudnya yang pancen dadi jagoning dewa. Aku yang bakal ngalahake. Nuwun sewu lho. Upama sampeyan iso ngalahke Raden Permati, niku mengke sedulure do ora trima. Sopo sedulure Permati? Kakangne aran Raden Werkudara. Niku satriane karo sampeyan meh padha. Lho. Gagah gedhe dhuwur, gagah gedhe dhuwur. Runggah-runggah. Niku Raden Werkudara niku ya digdaya kaya adine lanang Raden Permati. Sampeyan iso ngalahke Raden Permati, kakangne ora trima. Sampeyan didak. Wah, modar. Tur duwe pusaka jenenge Kuku Kacamata. Tenan. Poncanaka. Kaya isih payu ya, Kak. Ha iya. Kuku Poncanaka. Niku mapan nenten jempol. Niku nek nggo nyudet wong kuku niku dawane 35 cm. Niku nek nggo nusuk wong niku wah tekan usus langsung modar. Kuwi iku jenenge kuku Pancanaka. Tur duwe pusaka jenenge Gada Landita Muka. Ya Gada Lukitasari. Gadhari niku nek diteke ngiyopi sawah 400 hektar. Gadane Werkudara, gadane Werkudara, gadane Werkudara. Gedhe padha wonge. Ora kaya sampean. Wonge gedhe kok gadane cilik. Ah, apa itu? Wong kuwi gawane dhewe-dhewe kok. Lah iya. Tur duwe aji jenenge Bandung Bandawasa. Wungkal bener, pengantep-antep. Niku nek diwatek Werkudara jangkah niku sak jangkah doe 120 km. Apa iya? Menengah tadi banget kira apa-apa. Niku Werkudara.
sampeyan glundungi Gada Lukitasari. Iso geping-geping niko. Luwe-luwe nek nganti ketutuk sirah sampeyan tuk lirih mawon. Niku nggen sirah niku bentet ning alon-alon. Letik, letik, letik ngantet. Terus matane mencotot. Matane sapa? Matamu kowe. Anu mripat sampeyan. Ngoten lho, niku Werkudara. Werkudara kalah karo aku, kakangne ora trima. Lho, kakangne Werkudara sapa? Prabu Puntadewa. Niku ora tau perang ning mbebayani. Ngembane klemak-klemek, midak telek ora pendeng. Kapuk. Hah? Kapuk. Midak kapuk ora pendeng. Telek iki ya empuke. Ha iya. Telek wae kok. Oh ya wis. Midak telek ora pendeng. Ning nek pun mesti pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Pusaka dipanggul enteng mestaka jiagat niku horek. Luwe-luwe nek nganti Prabu Puntadewa niku nesu. Prabu Puntadewa niku selawase ora tau nesu, nek nesu wae dadi buta gedene kliwat tukur nganti sundul langit. Sampeyan wani karo Prabu Puntadewa? Ayo, pun dadi buta. Niku ora iso dikalahke. Upama Punta Dewa kalah karo aku, kakangne nesu. Lho, kakangne pirang-pirang. Nggih. Kakangne Punta Dewa sapa? Nalindra Dwarawati, Prabu Sri Bathara Kresna. Modar ora kowe. Tau krungu dereng? Durung. Wo. Buta ora tau maca koran. Prabu Sri Bathara Kresna niku ratu kondang kalau kengrat. Bebasan Titis Wisnu. Wisnu niku dewa tukang nentremke jagat, dewa tukang ngandum kabagyan. Niku sing dilenggahi Sang Hyang Wisnu. Gadah pusaka aran Senjata Cakra. Nek disawang wujude ming kaya gir becak. Ning tamake Gunung Jugruk segara asat. Nek ming sampeyan Senjata Cakra niku ora mlayu nganggo gendewa ning sarana batin. Upamane Prabu Kresna batin cakra kaya ning buta aran Patih Sekipu Patenana niku cakra metu dhewe terus nggoleki sampeyan. Panggrahitane tanpa beda kaya menungsa niku Senjata Cakra. Kresna tak pateni. Ora iso. Lho. Ora iso sebabe kagungan pusaka Sekar Wijaya Mulya. Niku pusaka nggo nguripke wong sing durung tekan titi wanci mati utawa nggo nguripke barang mati. Apa iya? Nggih, mula Kresna niku laris. Tawang ditekani wong tua-tua nika sing pun mboten iso napa-napa. Njaluk diungkuli Sekar Wijaya Kusuma ben urip melih. Mboten sadadak angkupil. Lung, mbone omongku sing apik. Iki apik lho kok omonganku. Mengko kuwi sing salah tampa. Sekar Wijaya Kusuma, Sekar Wijaya Kusuma. Niku pusakane Prabu Sri Bathara Kresna. Kresna tak pateni. Kakangne ora trima. Lho kok ora ndiadi. Kok kakangne terus. Kakangne Kresna Prabu Baladewa niku ratu galak dhewe sak donya. Sampeyan mateni Kresna Prabu Baladewa muring-muring gawa pusaka aran Kiai Nenggala ya Kiai Alugara. Ndi buta sing mateni adiku Lala Nenggara cangkeme. Nyus ngonten modar sampeyan. Lho. Baladewa tak pateni. Wis entek. Kakane Baladewa sapa, Gok? Ayo mbok kaya ning prajurit Dorowati mboten ajeng kendel. Adine Baladewa, adine Kresna ora trima. Lho sapa? Raden Sencaki. Diar kowe isih eneng wong pokoke. Raden Sencaki nesu satriane cilik ning bendina gelut. Sencaki nek ora gelut sedina migren. Niku Sencaki. Mula tangane ngapal. Sampeyan mateni Kresna Baladewa Sencaki ora trima ngliga pusaka Kiai Godawesi Kuning. Godawesi Kuning gawa Sencaki keprukke sirah sampeyan piyur. Modar sampeyan. Sencaki kalah karo aku. Patih Udawa ora trima. Patih Ndarawati. Pusakane apa? Aduh, apa ya?
Ngerti ora kowe? Ora apal e, Kok. Sa omong-omongane wae. Patih Udawa nggawa plempem. Plempem niku tutoke gunung jugruk sego rasa, tutok plempem. Udawa tak pateni. Patih Praguta. Patih Mandura. Niku patih rada edan. Sampeyan kroyok Patih Praguta modal. Gok nun. Iki katone dewa wis arep matedhakake jagone nggih keparengipun Wadyabala ngiling ngayakon samapta ing gati sawi geng diri. Sopo wae jagoning dewa bakal tak adepi aja kok tekaning pati. Nadyan dadi ndheking pengamun-amun aku ora bakal wedi kok nggih ning atus-atus lho Gusti Patih. Menawi saestu beto jagur namipun Raden Permadi sampeyan kedah ngatos-atos. Mergo niku mantasaning titah niku pitataning jalma. Pamujimu tak jaluk kok nggih ngatos-atos Gusti Patih Sekibu Mantra. Gobek-gobek. Pekoi. Mula Raden Senjaki mundur ora gelem ngadepi karo menungso iki. Gobek. Iki dhewe kile dhewe. Gobek-gobek. Ayo, aku Patih Praguta. Ngejak pirang dina tak ladeni. Wekwatir. Wis sampe ora ngadepi. Ayo. Piye karemu? Dewe sing kabar sini. Cik jlengi nyengnya. Oh, jaluk ditabui. Iya. Oh, kene iso muni mak ya apa kae? Kada wae. Ayo nyo. Ai kada wae. Bakal jagal siapa ya? Wah, obong-obong. Bakal jaga pergi ni. Hei, kamu siapa? Ayo kaya. Ura cerita omongan ni terus ngantem. Perjurit giling ojo berno-berno. Bijit. Wah, bu. Aku radong. Keblok siapa ni? Ini goblok kok cetro. Apa kata gue gini gue kebayangin ada cek di kawah cek lucu-lucu bayangin ada di kawah gue cek gue ini. Bupet jasuh ya gue gini. Ya kok Gusti Tumenggung ya mungsuhipun sinten mungsuh Raden Senjaki wah wong cilik tangane atose ra jamak-jamak Senjaki niku Senopati Ndorowati saura-urane nek gelut kali wong mesti mungsuhe cacat sampeyan wis kudu bersyukur kok awak isih wutuh ngaso ya kok wah edan. Wah, nganti bingung aku harus ngopo iki kok.
Togok Bribon. Aku mungso Sencaki kalah. Nggih, terus mungso Borongo kok tak pasrahke kowe. Nggih, kula nggih. Ya lo ngaah. Eh, surat temangkar pikire babar blas. Bekerja. Glogok golek kancamu wedangan. Kanca wedangan dengkulmu mlocot ora. Kowe nek seneng to ngopeni wong-wong kaya ngono kuwi. Iso to nggo lucon-lucon nang omah. Hek. Oh, jegok malahen. Mahuk ngono. Pripun kebakal dhek kae, Mbah? De, moga-moga de. Apa gak wis iso menterjemahke? Wonge gedhe. Jenenge Raden Werkudara. Ayo kae. Apa ada kau? Lubuk. Lubuk. Apa kaje? Apa ke? Tidak sirai. Ada. Ya. Semuni ya ngono. Terus sampean. Apa kaje kau putar? Oh. Kowe kau malah ison terpakai omongan ni wang petok ngono kita. Engkau kayak kowe ya petok kok. Gundulmu. Aku mung saking kulinane karo nek omah ora ndek kanca padahal. Nek ora ndek kanca terus bingung pikiranku. Aga batile sing kabarene. Aga batile kapacile. Apa gak tegese gemremeng. Maju perang ora nung kalah nemu sing radul kulo gedhe banget ngono kuwi. Oh, ayo radang kaya aku. Lah iya. Nuwun sewu Gusti Patih. Menika kados pundi? Kula sumanggaken dhateng panjenengan. Apa wis ra ana mungsa liyane, Pak Gok? Wah, jan lung aku ki. Kok ya ora paham mek mel aku ki nek iki ki wigati arep ming wayang kaya ngene ning penting wayang kaya ngene penting malah ora digawa. Ah, lah ya klasik kok ya, Gok. Lah iya. Ayo wis nyuwun pangapura, ya wis sanane ora apa-apa. Gusti Patih Sekipu kula sumanggaaken. Togok Bilung. Sopo sing maju? Kula sumanggaaken menika Wadyabala jagoning para dewa. Minggira trajange dhewe kok. Setyaki wis apa? Lakon karo aku Patih Sekipu Mantra. Kowe dadi jagoning para dewa serep nyawamu. Rasa dadakan gunem tanpa guna. Kaya apa aku sing tekaning pacak gagrak limpahmu waran. Ah!
Banyak. Waduh mati aku. Waduh urip aku. Mati aku, mati aku. Waduh, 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 waduh. Oh, ada. Wah. Jagat Dewa Batul. Oh, jua buang bayi. Kok nun. Kowe jane karo aku iki baturku apa mungsuhku? Lah pripun? Kowe tiba kok nibani aku. Kowe tiba kok ora golek nggon sing jembar. Nuwun sewu, tembung tiba niku alih niba beda. Nek tiba niku mboten disengaja, nek niba niku disengaja. Kula niki wau tiba. Tiba kok bener. Tiba kok mapan. Kowe ndem-deman karo aku, mulo pendak-pendak tak jak jagongan. Kowe ngalembono karo mungsuh, kowe ngendak kanca, ngendak ruwang. Ketoke batur ning jane kowe ndongake karo aku ndang mudharo. Ngono kok piye? Nuwun sewu mboten jarak. Ora sengaja, ora sengaja kok bener. Ora sengaja kok bener. Kula niku mboten jarak. Mumpung lho kula jelaske. Sampan tiba bruk kula nedeng linting udud. Sencaki teko sampean diantem diel. Kula niku lagi linting udud ora ngerti nek wonten sencaki candhak sira kula diantem dem. Terus sampean tiba bruk kula nibani sampean apa niku kula jarak. Ning nyatane bener. Kowe ketoke saiki wis ketok lorekmu ketok gedhoamu. Kowe arep mateni karo aku. Kowe ora seneng karo aku mulo pendak-pendak kowe mbok-mbok musuh kula. Niki ampun nganti kula nesu lho. Nek nganti kula nesu niki kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ayo nek arep nesu-nesu monggo. Wah mutsisan kowe rumangsane. Weh lah kok malah mere kaya munyuk. Ora sengaja, napa niku mboten sengaja tenan. Gayeng e. Guyong kuwi, guyong dengkulmu amoh kowe ora. Kowe tak omongi ngayel kok, ora nang kono, Gok. Kowe engko kesan jambaya. Malah nglinting udut. Mbako turane pamer. Nang tengah dalan antem Ratu Gustimu tiba bruk, antem sencaki brus. Kowe lagi nglinting udut. Candak siramu antem sencaki dil. Ora kowe mau ora ning buriku to? Ha. Ora dantem sencaki. Lho, kanca bal-balan e. Lho. Sopo? Sencaki karo aku, ketemu aku cek bilung ta iki. Nggih. Rasah melu-melu ndak lara awake. Siap. Sencaki balik terus balik meneh. Kulo wis tratap. Nggo rokok ora? Mboten. Nyonggon aku isih separo. Oke. Wong iki nek srawunge jembar, nek ndi-ndi entuk kanca, entuk sedulur, beda karo kowe. Sing wonge cilik Sentyaki kok. Nggih-nggih nika. Kowe malah ora lara to? Ora, sak kowe ngayel kok rasa melu-melu kok nyedak-nyedak Ratu Gustine. Pripun, Bos? Lara awakku diajar Sentyaki. Ha genah, arep sampean gedhe Sentyaki cilik ning urung karuan sing cilik kalah karo sing gedhe. Mingkon bali kok wangkal. Anggepmu dumeh kowe buta aku wedi karo kowe. Sencaki ora wedi karo sapa-sapa. Ayo muni yo. Modiar kowe. Iki sapa iki? Niku Pak Dene. Pak Dene sapa? Pak Dene buta nika. Sing aja-aja munggah kayangan nggih niku cangkeme ambone ra jamak-jamak niku. Ora lho, ora apa ora. Tonyo mawon modar. Masa melu-melu? Mboten. Rokok isih ora? Tesih. Kene, tak peke. Loh. Gimana ini? Piye kok pucet-pucet doan? Sencaki niku nek pun nesu nganten niku. Ora sembrono mengke mboten ming niki teko meleh. Kapokmu kapan? Patih hadi manggala. Ora tau omongan ning terus nutuk ngandel ora. Sik ngisor ya heeh, modal. Bali terus ngleleng. Yeah.
pada pucet-pucet. Ora-ora dikapak-kapake tolong. Kandhane wong Srawung iki kancane akeh kok. Aku ora tau metu kok, Gok. Hehehe, modar praguta iki syukur. Patih Mandura iki. Buta yang ini kok ngedapi-dapi kekuatane. Anggepe kaya menang-menang kok dhewe kowe. Wah, iki boyo kok nang kene. Wah, nek nyokot sapa-sapa? Karet mawon cangkeme. Wah, kancane. Ha, halo, halo, halo. Piye? Kada pucet-pucet ki. Odiar. Kowe. Kapok ora kowe. Iki sak tonyonan iso pecah sirah iki. Oh. Oh. Wong bobo iki. Wong niku. Wong. Nggih. Iki ya wong. Wong. Wah, iki wong tuwa bocah cilik. Cilik. Cah cilik. Kelumat kelamet ngelak po. Elak. Ngombe banyu putih. Mau lagi. Apa? Ola lagi. Ngombe teh. Mau. Ndak injel. Apa? Ndak injel. Ginjel. Ngombe apa? Susu. Kaya neng kirek nyusoni. Gelem molong. Cerewet kok. Mah. Rasa melu-melu cah cilik. Turu sesuk sekolah. Nggih. Piye? Piye? Rekudara we karo kowe apal kok. Apal apa wong kowe darani cah cilik kok apal. Ora ya paling ngopangling karo aku. Modar. Kaji kerok berarti wae. Aku malu ditanya ya, Kak. Ayo anggape kok kon slamet terus. Prabu Baladewa iki kejeme ra jamak-jamak. Ora bakal slamet e. Oh, lah dalah. Yo, wong-wong sing dadi senopatining Baladewa. Ora ngerti kekuatane Patih Sekibu. Kena daya kemandenku mbuh dadimu arep. Bilangan wadya bolo wis kendang kaprajundhak. Yo, Raden Werkudara. Kowe ora ngerti kadigdayaning Patih Sekibu. Kena daya kemandenku. Ora lumpuh, ora duwe daya aja dundang Patih Sekibu parat. Yeah.
Puri Bala Dewa Narpati Duwinares Swara Kresna Kalangkung Tresnanira marang Dyapanon Ong marang Dyapanon Sinawi Ong. Wah panus maning jajalanat mundur kabeh para wadya bala saka negara Indrawati Mandra lan Ngamarta. Permati, kowe durung jajal kasektening Patih Sekibu mbok menawa mungsuh kowe iso mundur ning negara kene kaya. Permati, aja enak-enak kabeh enak Permati. Ton soko kadohan Raden Permati mlumaku manjing ana ing peperangan. Ladalae maneman bagusmu Raden, kowe ngadepi karo Patih Sekipu Mantra tak seblak angin karo domba tiba mojo nganti kowe ketemu karo aku mundak babak kulitmu tugel balungmu maneman bagusmu Raden. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken diwi kramani rokangku mitiran neng asto ngong kanggu mitiran neng asto aneng asto ngong. Kencang waruda yang pak pong buk bolong kali jodoh sapa sing gawe Kresna ih kula wonten dawuh pukulun. Lah kok piye ora monggo mulya jagung ing tiluding sang hyang jagat giri prating kaya sang manikmaya ya kuwi kadangira Permadi ora bisa ngundurake Patih Kasipu ya Patih Sekipu malah wadya bala Mandura Ndrawati lan negara Ngamarta kabeh padha nungsang puyang numbuk bentus wedi karo wadya Pusaka Nagara Ngilingaya. Aduh pukulun, lajeng keparang paduka kados pundi? Mugia sakmangke paduka pulun keparang ngoparing dawuh kawan ingkang putra ting wayah ing Nata Ndrawati. Ayo ora sandak dak kakehan gunung tanpa guna yo. Sowan sang jagat Giri Nata. Nyuwun dawuh saka panjenengane sapa ingkang bakal tiruding minangka dadi jakoning para dewa mangrurah Satrumurka Prabu Naga Pracana. Thank you.
Barata Dewa yen nuntun wong ngaprang. Yen nuntun wong ngaprang kasangsayan. Ing Kakang Narada, menapa iki? Kados pundi Kakang kawontenanipun kayiwangan menapa sampun katingal tentrem? Ah, nuwun pangapunten. Sedaya ingkang sampun padha dawuhaken samangke sampun kula tindakaken. Mboyong dhateng pun Permadi malah Permadi mbeta sak kadang kadean kados ta Werkudara Baladewa sanes-sanesipun. Ewadene mungsuh pati Sekipu Mantra kendang kamracundhak. Mboten wonten ingkang sami mangga mulya kula semanggaken dhateng paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Anggenipun badhe paring dawuh sejatosipun sinten ta ingkang cocok menangka dados mengsaipun Patih Kasipu lan Prabu Naga Pracana? Kresna, iya kula wonten paring dawuh pukulun. Kepasang yugya katujuh ing dene kita melu nderek sowan ning Bali Martiyu Kunda Manik. Moro gage dina samengko kita bakal nampa dawuh sabda ulun. Inggih pukulun. Mboten badhe silak. Menapa ing badhe paduka dawaken tentu kula ngestu padha dawuh paduka Ewang Adi pukulun Narayana. Wonten timbalan. Kita baliya marang jagat. Jujuka ana ing kasatriyan Jodipati sabab miturut saka paningalulun ingkang bisa kang sarta kewagang mangrurah satru murka. Ya kuwi Patih Sekipu Mantra lan Prabu Naga Pracana tan ana liya kejaba amung yaiku atmajaning Si Werkudara ingkang lagi wae pupagas pusere kang aran Jabang Tetuka Kresna ing kagiat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawono. Nun amit pasang Kalimantabit pulun sewu-sewu kerapatanipun ingkang wayah tadhawadana. Sareng kula midhangetaken sabda pangandika paduka kejut raos ing manahipun ingkang wayah pun Kresna. Lirik kepiye dene kita kagiat? Apa kita mboya percaya kelawan sabda ulun? Mboten perkawis menika nuwun sewu lho pukulun. Mboten napa kula menika badhe ngemutaken paduka Ewang Adi pukulun namung semanten atmajanipun Werkudara menika tasih jabang bayi. Menapa inggih sampun pantes nantrem mawi dipun ajengaken wonten ing pabaratan? Ngibaratipun ngadidene timun mungsuh duren tan wurunga badhe memet jabang bayi atmajanipun Dimas Werkudara. Menawi ngantos kateman mlekaten lajeng kados pundi mangke menawi wonten murinanipun kadang kula ing Jodipati inggih menika pun Nyai Bratasena. Ah Kresna, iki kula wonten dawuh. Adi Pramesti Bathara Guru paring dawuh kuwi wis kanthi panglimbang sarta panaliti ingkang ora bakal tuna tembe mburine. Kita percaya. Lamun apa dadi dawuh Wang Jatimurti mau sayekti dadi srana kanugrahaning titah ingkang aran Jabang Tetuka. Kresna, kula wonten maring dawuh. Kita ora usah kuwatir kelawan apa ingkang dadi dawuh ulun. Sayekti lamun samengkut Jabang Tetuka nganti babak kulite gedhe-gedhene tekaning pati. Ulun ingkang bakal tanggung jawab perkara iki. Mekaten Bu Kulun? Iya. Mula kang sangka kuwi. Kita ora usah dadak kaki anatur kelawan panjenengan ulun kebat kita mangkat ana ing jagat jumujuk ana ing Jodipati. Kakang Rada, punapi? Kresna anggenipun mandhap wonten ing jagat paduka Kakang Rada kedah nderek dhateng lampahipun Kresna kinarya saksi tama dawuh ulun. Ala nggih ngestaken dawuh. Lajeng marang mati pun ing abdi utawi ing neraka isih dipangdal-dal benjang menapa? Mboten ketang sambung obor cara lintang kebat mangkat dinten menika. Ah nggih ngestaken eh Kresna. Ayo mangkat kulon panjenengan ulun. Monggo pukulun kula dhereken pukulun kula nyuwun pangestu. Mugi-mugi Yaya Rimbing lilakaken atmajanipun kinaya jago wonten ing kayawangan. Yo Narayana ulun prengestoni. Muga-muga lebet ing karya nggih Kresna. Yeah.
Om Om blegek kekugek sak dulito mel mel kula derek remen Ndara dene ingkang putra sampun luar saking pepeteng bojotipun ari-ari sampun pagas kula derek mangayu bagya nggih Ndara ayu iya Kakang Semar aku ngaturake panuwun Kakang nggih nggih mboten kendhat anggen kula nyuwun ngersaning Gusti supados lampahipun Ndara Jabang Tetuka menika enggal padhang lah kok dilalah diudaneni srananipun Ndara kula permati anggenipun beto kayu kastuba mulya iya Kyai Semar kula nderek mangayu bagya nggih Ndara putri iya ya nala gareng kula nderek mangayu bagya nggih Ndara putri iya ya Petro aku ngaturke panuwun nggih kula nggih nderek mangayu bagya nggih Ndara putri iya Bagong aku ngaturke panuwun terus kae mimik ora ora arep merana aku ngomong-ngomong kuwi arep ngopo to kok totok mudar ora wong kunangan Ndara Puntadewa disotke dadi cacing cilaka kowe ora apa-apa anggere aku kunangan wong mancing ora masalah aku njur aku kunangan wong mancing ora Kiai Semar kula den aku kok ngaturake panuwun Kiai Semar ingkang tansah tut wuntat marang lakune adiku Permadi nggoning upaya wujuding kayu kastuba mulya sampun niku pancen dadi kewajiban kula nggih mugi-mugi tansah winantu ing kawilujengan saengga mangke dewasanipun lare menika saged dados bocah ingkang migunani saged mikul dhuwur mendhem jero kali wong tuwa langkung-langkung migunani tumraping kula warga saya gedhe muriris eko balik Ong titiyani gandayani Trisunya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing dereng ngantos paripurna sami mbal wacana kasaru ingkang tumiyup saking dirgantun Kisang Wangkanika putra Sumawana Nata Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna Langlang yang dia mangu kong Kong Kinarya wangsit pintu kumbang ngajap ing tawang susuh angin ngendi nggone mboten mangling pukulun kanika putra ingkang rawuh wonten ing Jodipati pukulun kencang warudayang iya bener Puntadewa ulun kan kadang kita ing Darawati ingkang abiyantara sarta prapta ning Jodipati Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk inggih yayi kula tampi. Sinuwun Darawati wilujeng Kakang Semar tansah winantu ing suka Basuki. Antrada kowe padha slamet. Kakang Semar wilujeng Kakang. Lho Gong percaya ora? Bathara Antrada basa karo Semar ndina kowe nek nyeluk Semar marmir-marmir.
Bathara Antarada iki basa. Alah, aku ya ora bakal basa karo Semar. Mbok sak jeke ngurip amargane Semar iki dayane apa? Semar iki kakangne Bathara Guru. Berarti Semar iki kepala sekolah. Loh. Kepala sekolah piye kok kakangne Bathara Guru kok kepala sekolah? Jane kakangne Bathara sandure guru iki kepala sekolah. Wis menengo sik. Ah iki batur-batur padha meneng dhisik iki ana rembug wigati. Wo. Bekti kula bukulun. Ya Petra ulun tampa. Bekti kula bukulun. Napa gareng ulun tampa? Sapa Petra kuwi, Tru? Betul Antarada. Kok kaya Pespa? Loh. Betul Antarada kaya Pespa ora. Bukulun, bekti kula konjo bukulun. Ah, dulun. Eh, Bekdara ludulut ngono kok. Betul Antarada kok tak amplong ora. Ya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun tampanono ya Bagong. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe. Bukulun, apa? Ukuran sepatune pinter, Bu Gurun? Arep tok apa? Arep tak jaluk e aja. Sepatu dewa kok tok jaluk ora. Sepatuku jebol wis meneng to. Wonten menapa pukulun dene paduka rawuh wonten ning Jodipati? Kados pundi kadang-kadang kula anggeni panangayoni mengsah dados jagoning para dewa. Ah, punta dewa tak kandhani ya. Jebul iki mau Permadi Werkudara, anak Prabu Mandura lan kabeh wadya Balandrawati Mandura lan Ngamarta. Uruhanane ora ana siji wae ing mangga kulya mungsu patih Sekipu Mantra ya Kasipu Mantra. Tumuli wang piku lan Jatimurti nuding lan panjenengan ulun mudhun ana ing Jodipati. Mula padha gatekno sawetara. Ulun mudhun iki ora kok jeneng. Bakal mbiya warakake yen to kadang-kadang muka kabeh padha kalah jroning peperangan. Nanging sumurupa boya ana ingkang dadi jagoning dewa ingkang tinuding bakal Sri Nugroho minangka dadi jagoning para dewa kejaba ya kuwi ora ana le kejaba mung atmajane Arimbi ya atmajane Werkudara si jabang tetu kae iki ngger punta dewa oh. Rabu tinimbang anak kula kedah dipun buta wonten ing kayiwangan minangka dados jagoning dewa. Luwung kula kasirnakno kemawon menapa inggih wonten jamak limrahipun ing atasipun. Lare ingkang nembe yuswa setunggal taun dipun ajokaken wonten ing pabaratan. Oko Rabu kula mboten badhe kelas kula mboten badhe lilo. Yaya Rimbi aja kaya mengkono Yaya Rimbi ulun ingkang bakal matur kelawan Sang Hyang Jagat Girinata apa dene Hyang Pikulun Narada. Hyang Pikulun kados pundi sajakipun kadang kula pun Yaya Rimbi sak mangke mboten lila atmajanipun dipun dadosaken jago wonten ing kayiwangan. Ah ya wis ngerti ulun ya wis mesti bakal batang yen to Arimbi ora bakal lila ya wis ora jeneng mokal. Wong sing jeneng ibu lagi tresna tresnane karo anak. Mongko anake lagi wae uwal saka pepeteng ya kuwi puser ing madal saka saliring pusaka apa wae. Lah kok iki arep dadekke jagoning para dewa. Mula ning dalan mau aku wis rembugan karo Kresna. Iki mengko nek nganti Arimbi ora nglilakake wah wis cilaka. Piye Kresna? Nyata ta apa dadi pangandika ulun? Inggih, pukulun. Namung semantara tasih wonten pengajeng-ajeng. Ah, pengarep-arep piye? Inggih namung Yai Samiyaji ingkang sajakipun sak mangke dereng nyambut damel. Lho, urung nyambut damel gawe piye? Sedaya para Pandhawa sampun dados jagoning para dewa, namung Yai Samiyaji ingkang dereng nyambut damel, kula kinten sak mangke sampun sak trepipun menawi Yai Yaji Puntadewa ingkang kedah ngeripeh manahipun Arimbi menika mukulun. Ah, cocok. Puntadewa wis midanget dhewe to. Ature kadang wing Darawati nggih Puntadewa. Arimbi kula wonten dawuh Koko Prabu. Yayi, kowe tak jarwani ya. Pacoban sing abot dhewe kuwi nglilakake marang katresnan, mula ora aneh pendak-pendak dewa utawa gusti nibake pacoban tu meraping titah ingkang magepokan kelawan katresnan. Adat lupiya ingkang wis
wong kang nampa pacoban mau ora bakal bisa ngiklasake kelawan katresnan. Contone si Adi nggone tresna kelawan majamura jeneng mokal. Si Adi kuwi ibu anakmu ingkang nembe semono yuswane. Sapa to ingkang ora bakal awal sarta anggrundel yen to atmajamu bakal digawa dening Iwang Pikulun Bathara Antarada minangka jagoning para dewa. Nadyan wong wadon sak jagat iki mesti bakal anggondeli marang atmajane. Nanging Nyai, kanthi cara mengkono kanugrahan ingkang bakal tinampa dening anakmu sira dhewe ingkang nyumpet marang kanugrahan kabukten kowe ora iso ngiklasake katresnan. Tresnamu marang anakmu mau satemene minangka dadi panutup kanugrahan ingkang bakal tinampa dening atmajamu. Mula Yayi ngeling ana tembung anak, anakku saka tembung ana. Ingkang anakake sira Yayi Arimbi nanging tembung ana mau mergo saka panguasaning dewa, panguasaning Gusti. Anane atmajamu bisa urip ana ing alam padhang mergo diparingi dening Sang Hyang Jagat Girinata apa dening para Jawata. Mula Yayi tumrapun Kakang, apa ingkang sira tindakake mau bener tumraping para ibu nanging kurang bener tumraping gunmu ngadepi kelawan pacoban. Ateges kanugrahan ingkang wis sumandhing dening atmajamu si tetuka mbok ilangi dhewe sarana sira ora ngiklasake marang katresnan ingkang minangka dadi pacobaning sira Yayi Arimbi tumrap atmajamu si jabang tetuka Arimbi. Mentes mula banjur Arimbi maringake atmajane lan panjenengan ulun. Untadewa ning sajake kagol kagelan atine Arimbi. Ukulun kula ingkang badhe ngripe dhateng pun Arimbi. Mangsa borong dhateng kawlujenganipun jabang tetuk anggen paduka badhe dipun beto wonten ing kayangan. Ya, ya. Aja kuwatir bapakne ya isih mapan ning kayangan. Kabeh wadya pol isih mapan ning kayangan. Mengko yen ana apa-apa. Ndak dawuh supaya kita nutuh lan Sang Hyang Jagat Girinata inggih pukulun sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka pukulun. Usah ning kayangan ya Kakang. Mboten ndak malah ngrepot-repoti atine Bathara Guru. Nek enten kula mengki ndak malah bingung penggali ing Manikmaya. Ya ya mong anak-anakmu tak jaluk tak gawane ning kayangan. Nggih. Nala Garing Petruk Bagong kuwi arep dikanthi ning kayangan karo Bathara Sinuwun Prabu Ndarawati. Oh nggih ngestaken dawuh. Ya gong mangkat ning kayangan. Yo. Numpak apa? Lho. Mabur. Oke, siap anak Semar kok ora iso mabur. Iso apa Bagong? Iso. Wis senengan mang tindak riyen kula mengki tekan ngerti-ngerti tekan rika. Nek ora tekan kono tegese kowe ora tresno karo jabang tetuka. Yakin tresno? Iya. Ayo Petro nggih, monggo. Nuwun pangestu Pak, kula ajeng mabur. Madhep rono. Kaya ngleleng Mir. Mir dengkurmu mlocot kuwi lho. Aku ditendang men tekan kayangan. Madhep rono. Kok Petro tendang iso bablas. Ampun tenan semua. Mbok sing ngapik nek nendang ki. Ngarepe ana wae cemara. Nang nggon lapangan kene men bablas. Hei, to. Siap.
aja do gawe geger, aja do gawe kisruh nang kayangan dole. Geleleng pacakmu gembelo sirahmu durung entek jagoning dewa marang kakeyo iki jagoning dewa jabang tetuka sirnakno bayangan para suprapa. Pandhawa tata katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Ladala dewa wis kentek anakal jarine tadi pengayomaning titah nanging jebul dudu buta ingkang ora duwe watak kamanungsan dewane ya ora duwe watak kamanungsan lha kok dadi bayi wingi sore dijokke ana ing pabaratan padha ngopo gong cemar le gajur kebablasane tekan dhewe tekan ngarepe pateh sapa ki tukang sapu Sekibu tukang sapu heeh Sekibu untung langsung melayu aku mendelik ya mantannya terus aku ini gini baik kan dulu jabang tetuku kayak harap mungsuh Pati Sekibu ojo meluput ke Pati Sekibu ojo ngelerok ke Pati Sekibu mungsak dermo ngelakoni bocah nadian gue durung duwe dosa ojo mau anggap aku tuh minta kani ngoyo karo gue mung mergo kowe dadi jagoning dewa kowe kudu tekaning pati saka tanganing pati kasipu. Pancen bener dewa nggone ngejokake bocah iki. Tak banting ora remuk awake malah mendelik mripate kaya nantang karo aku. Hak cokot gulune ora pedhot. Woh, la kok dadi kaya nyokot barang sing ora iso tugel. Weh, adalah dewa. Ning aku isin nek tok mungsuhke bocah wingi sore ayo. Gedhekno dhisik ajokno ning pabaratan legane ngatiku. Oh. Weruh iki nang bocah kok cokot buta ora apa-apa. Asem tenan iki. Kedadian saka lempung ya. Hus. Lempung dengkulmu ora. Aku weruh dhewe lho terus gulune iki cokot karo pate sapi su mau sapa?
Sapa ta jenenge? Sekipu, Sekipu ora pedot e. Ha iki malah duncal kirine iki. Pulun, niki pripun niki bocah niki? Ah, werkencah are dayang apa-apa. Bocah panjen. Eling-eling ya turasing satriya tamtama. Mongko ibune ya nadyan wujud wanudya nanging kae turasing Nalendra. Ingkang Birawa sekti kalintang dayaning perang. Ah, mula ra jenengmu kan bocah iki kesinungan kadidane ingkang luweh. Dipun cokot pati sekipu mboten napa-napa. Nggih, pukulun wah, kethok tenan pukul. Kula weruh dhewe pukulun. Ya, ulun ya weruh. Kula. Sampeyan nggih nonton to? Iya. Lho, tuku karcis ora? Wus. Orang asa sembrono to. Ah, kita kuwi senengane kaya ngono. Niki kuwi wong pikiran jagat Girinata bakal rawuh mrene. Kowe aja padha rame. Nggih, nggih, pukulan kita akan dawuh. Asmo bang bang aruno ati netraning anggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing konglir wuwu sing pinipanca ing adi guru inggih kakang rada kula sampun ngawuningani kawontenanipun jabang tetuka ah inggih menika ah elok sanget. Namun nyatanipun mati sekibu boten purun mejahi debatipun cetuko. Piyambakipun nyuwun supados lare menika dipun agengaken rumiyin tegesipun dipun siram banyu gege. Boten kakang. Loh kok boten? Lare menika badhe kula jer wonten ing kawah candra dimuka. Mangkriyen, mangkriyen. Menika lare wingi sonten lho, Di. Kok badhe dipun lebetaken wonten ing kawah candra dimuka? Kula sampun dawuh kalian empu anggon jali lan empu rama yadi. Supados mandi dateng lari menika. Kemarengipun otot bebayunipun badhe kula gantos sedaya. Wah, otot bebayu badhe dipun gantos sedaya. Inggih, Kakang. Para dewa kadhawana nyemplungaken rajaning wesi. Wesi Purontani, wesi Mangangkang, wesi Balitung tuwin pusaka-pusaka kayangan. Dados rangkanipun jabang tetuka menika. Mangke menapa pejah? Kula ingkang tanggel jawab. Kakang Rodo kemawon boyong dateng tetuko menika kacemplungaken wonten ing kawah. Sadaya para jawata sampun samapta ing gati sawiga ing diri Kakang. Ah, dalem iki aku nek tekaning pati bapakne nesu. Ah, kayangan geger. Sampun Kakang Rodo kula aturi nderek dateng menapa ing dampun kula dawuhaken Kakang. Nggih, nggih. Ah, iki kula cobi ceplonge kawah candur dimuka. Kula semanggaken Kakang Rodo. Thank you.
padange jagat tumungu-mungu paning sapucaing wukir marebak bang sumirat keneng soroteng surya mikolan gunung-gunung. Thank you.
gelar no kloso. Aduh rasane bangga tambalan jatah bangku kawe isin lakake golek no saling iki lo iki wajib lakak di total pitik. Jebule apa? Pamundutan lagu iki nek cara kene dinai stop map. Oh iya. Tak kira nek catetan panitia bul. Amplop akeh banget no. Iya, ora dadi ngopo. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene awake dhewe timbalan ana ing desa Kesanga. Iya. Desa Kesanga. Aku jek kelingan panitiane nalika semana sing antan-antan karo awake dhewe, dek awake dhewe sowan ana ing TBRS Semarang kae no. Iya. Dina samengko kasembadan. Matur nuwun dhateng menyang Bapak Lurah lan kabeh Pak sak stape pemerintah desa Kesanga sing wis percaya karo awake dhewe nimbali ana ing desa Kesanga kene. Iya. Uga sembah nuwun tanpa pepindhan kagem panjenengane Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati sing kepareng rawuh. Iya. Ngono ya Mak. Heeh. Ana ing jroning limbukan iki mau di paringi dawuh karo panitia supaya panjenengane Bapak Bupati nek rawuh utawa Bapak Wakil Bupati nek kepareng rawuh diaturi supaya paring pangandikan no. Iya. Ora ketang seklimah kali klimah. Iya. Ana ing panggung kene supaya paring pangandikan kagem para pemerintah Desa Kesanga lan masyarakat Desa Kesanga kene no. Iya. Mergo sore mau wektune durung nyandak. Iya. Mula nek wis rawuh utawa wis kepareng lenggah, iya. Diaturi tindakan ning panggo kene ora ketang mengko. Panjenengane paring pangandikan bab nggone Desa Kesanga ngadani ya kuwi bersih desa, iya, utawa rasulan utawa lan sak piturute nek jenenge kene awake dhewe ya ora ngerti, iya. Mula ayo di anu diaturi supaya tindak kene nek wis kepareng rawuh. Sampun. Nggih. Ngono ya, Mak. Heeh. Monggo ben paring pangandikan. Monggo. Kersanipun wonten ngajeng panggung menapa wonten nginggil panggung mboten menapa-menapa. Iya. Ya manut karo panjenengane. Iya. Kersane neng nginggil panggung ya ora apa-apa, Mak. Iya, malah luwih cetha penyanyi masyarakat sing padha merisani luwih cetha no. Iya. Monggo. Monggo, Bapak. Ya. Turuk, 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 turuk. Tuk, tuk, tuk.
Wilujeng dalu kidalang. Wilujeng dalu, Pak. Nggih, dalem nyuwun wedal sauntawis niki nembe dugi. Nggih. Dereng wonten napa niku lenggah sauntawis langsung kemawon. Oh, nggih, Pak. Nggih, menapa napa nggih, dereng nggih? Mboten napa-napa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu, salam sejahtera kados sagunging para rawuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Wonten asalipun para pepunden, para sepuh bini sepuh aji sepuh, para alim, para ulama, para kiai, bisa kita sebat setugal bagus setugal. Wabil khusus panjenenganipun simbah Kiai Haji Samsuroi, ugi simbah Kiai Haji Solimanuddin, ugi sanesipun intansah kula takdimi. Wonten asaripun panjenenganipun Bapak Kajari Ambarawa rawuh mriku Bapak Raharjo Budi Kesnanto SHMH, ugi Kepala Dinas Pendidikan Kebudayaan Kepemudaan Olahraga Kabupaten Semarang Bapak Sukaton Purtomo, ugi Bapak Sekretaris Dinas Sugih rawuh wonten asalipun sedaya para Kepala SKP diwakili Pak Sekretaris Dinas Disperpades ugi rawuh. Ugi panjenenganipun Bapak Camat Tuntang Sumrambas Doyo Jajan Muspika Pak Kaposek Badan Ramil. Ugi panjenenganipun para Bapak Ibu Kepala Desa se-Kecamatan Tuntang ingkang rawuh langkung-langkung panjenenganipun Bapak Kepala Desa Kesongo Bapak Supriyadi SPD Sumrambas Doyo para perangkat desa lembaga desa Wetan Sahda Kirmatan sagunging para rawuh kakung mbah putri rame sanget ingkang rawuh menika Wetan Sah kula hormati langkung-langkung panjenenganipun kidalang Bapak Seno Nugroho nggih Pak nggih nggih Sumrambas Doyo rombongan Wetan Sah Dati Kirmatan. Saat ini pun kalau matur sumangga langrumiyin kalau dari sarang jero syukur sedalam Allah Subhanahu Wa Taala pilih wonten ing dalu menika kita sedaya tansah penaringan nikmat penaringan rahmat taufik so hidayahipun sehingga saged sarang-sarang nderek rawuh wontenipun acara merti desa Kesongo wontenipun pagelaran ringgit purwos dalu natas wonten ing dalu menika. Sholawat wassalam kunjuk dhumateng tujuan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sah kita antu-antu mengka safatipun binjang wonten ing yaumul kiamah amin Allahumma amin. Sagunging para rawuh dan kehormatan ing pindah kepareng kula nderek silaturahim kunjuk wonten sedaya para rawuh ing kaping kalih kepareng kula nyunaken lumring sih samudra pakasami bilih panjenenganipun Bapak Bupati Semarang Bapak Dr. Haji Mujirin, ESSPUG mensak rawuh kanthi pribadi awit ugi nembe wonten acara ingkang saged katilaraken. Panjenenganipun Bapak di Semarang aturaken salam kanthi atur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ingkang salajengipun kepareng kula atas nami pribadi ugi pemerintah daerah Kabupaten Semarang ugi panjenenganipun Bapak Kajari Bapak Bupati Semarang ugi nderek mangayu bagiyo wontenipun acara merti desa Kesongo ugi peringatan HUT kemerdekaan RI ingkang kaping 77 sekawan wonten ing desa Kesongo menika mugi-mugi sedaya warga masyarakat desa Kesongo ugi ingkang rawuh wonten ing dalu menika tansah pinaringan sehat walafiat pinaringan yuswa panjang
Penaringan ayam tentrem gemah ripah loh jinawi. Amin. Ugi tansah meringan rezeki ingkang kathah ingkang barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi pembangunan wonten ing desa Kesongo khususipun tansah pinaringan majeng nggih Pak Bapak nggih. So mugi-mugi masyarakat ugi saya tambah sejahtera amin ya robbal alamin. Ing salajengipun keparungi kula matur kunjuk dumateng wonten para rawuh sedaya bilih kanthi wontenipun pagelaran ringgit purwas dalu natas menika. Menika mingga ugi nguri-uri kabudayan Jawi ingkang lumampah wonten ing negari kita terutama wonten ing tanah Jawi. Ugi kanthi program saking pemerintah daerah saking Dinas Pendidikan Kebudayaan Kabupaten Olahraga Kabupaten Semarang ugi ngawontenaken program pagelaran ringgit purwo utawi wayangan wonten ing Kabupaten Semarang wonten 19 kecamatan setiap kecamatan setunggal Pak Dalang kusipun wonten kecamatan Tuntang nggih dumawah wonten ing desa Kesongo menika kanthi pambiyantu saking APBD Kabupaten Semarang kirang langkung 22,5 juta rupiah nika minangka nguri-uri kabudayan Jawi ingkang lumampah wonten ing negari kita. Kejaya saya menika ugi bila wonten Kabupaten Semarang setiap tahun ugi wonten anggaran hibah bantuan kagem kelompok kesenian menika wonten ing tahun 2017 wonten 1000 kelompok seni masing-masing 10 juta rupiah ingkang wonten anggaran sekitar 10 miliar rupiah. 2018-2019 menika ugi wonten 600 kelompok seni ingkang pun bantu masing-masing 10 juta rupiah kanthi anggaran 6 miliar rupiah. Menika kagem nguri-uri kesenian wonten rodat, wonten rebana, wonten reog, wonten prajuritan sosialisipun wonten ing Kabupaten Semarang. Kabupaten Semarang menika kaya kalian seni, kirang langkung wonten 3000 kelompok seni wonten Kabupaten Semarang. Kula nyuwun aplaus kagem panjenengan sedaya para. Kejawi saya menika ugi kepareng kula matur ugi wonten bantuan hibah kagem tempat ibadah pondok pesantren TPQ ugi wonten kirang langkung 600 tempat ibadah ingkang berbantu wonten tan menika masing-masing ugi 10 juta rupiah wonten anggaran 6 miliar rupiah ugi. Lajeng ugi kagem olahraga ugi wonten 300 kelompok olahraga pun bantu kanti anggaran total ugi wonten sekitar 3 miliar rupiah niko daripun dipun aturaken kagem masyarakat sedoyo. Kejaya saya menika keparugi kula ngaturi pirsa bilih kagem pelayanan wonten ing tempat ibadah kusipun perumahan rumah ibadah menika wonten ing taun menika ugi kula wenani kanthi kepengker kerjasama kalian FKUB Kabupaten Semarang ugi bagi IMB rumah ibadah gratis kirang langkung wonten 1066 rumah ibadah ingkang pun bantu niku gratis Pak mboten dipungut biaya. Ugi wonten melih kagem sakmenika wontenipun musim kemarau mugi-mugi wonten ing desa Kesongo mboten kirang toya caket rain opening Pak nggih tapi desa-desa sarisipun Kabupaten Semarang wonten 235 desa kelurahan 56 desa tasih kekirangan toyo Pak. Nah wonten taun menika ugi wonten anggaran kagem ngirangi kekirangan toyo ing Kabupaten Semarang ugi wonten anggaran kirang langkung 17,6 miliar rupiah ingkang pun ginakaken kagem penanganan babagan air bersih wonten ing Kabupaten Semarang. Tasih kathah program-program saking pemerintah daerah keparugi kula tansah nyuwun dumateng kita sojo kita sedaya sumangga kita tansah sareng-sareng ningkataken anggenipun nyiptakaken kurukunan wonten ing madyaning masyarakat guyub rukun sareng-sareng bangun desa bangun Kabupaten Semarang ingkang kita cintai menika. Sagunging para rawuh donga kepatan kula ngaturaken sing kathah ing kula teraken tasih kathah program saking panjenenganipun Bupati Semarang ingkang baken kita sedaya tansah sami sareng-sareng njagi raos kebersamaan wonten ing madyaning masyarakat. Mekaten ingkang kula aturaken ing mbok bilih anggen kula matur wonten sedaya sedaya para rawuh niku sampun kathah saking rawuh badhe nenggani waranggono utawi biduanipun ya Pak nggih. Nah, kula ngitu cakep semanten, ibu bidu wonten atur kula ingkang kira-kira penggalih kepareng kula nyuwun gunging sesa mudra pangsami
ingkang tanpi pepindo. Minangka sering atur, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Matur sembah nuwun. Tutuk. Pak Dalang. Niko kula nyuwun Pak Kajari kedah nyekar nika beseriwon Pak nika. Pak Kajari nggih, remen nyekar Pak nika kula suwun kagem ibu sedaya warga masyarakat menika Pak. Oh nggih monggo Pak Kajari tindak monggo. Ya. Nggih. Tok Sugeng dalu Mbak Yu Cange. Sugeng dalu Mbak Kajari. Nggih. Wah, remen. Sami wilujeng to? Pangestunipun wilujeng, Pak. Nggih. Oh, Bapak badhe kadhawuhan dening Bapak Wakil Bupati. Injih. Bados nyekar. Iya. Nuhuni dawuhipun Bapak Wakil Bupati. Nggih. Kula menika janipun sagetipun menika menamung ura-ura wonten kamar mandi. Oh. Dados mbok bilih mangke swantenipun kirang sae nggih nyun gunging samudra pangaksama. Gampil, Pak. Pokoke panjenengan niku nyawang wiyaga dianggep ciduk, ngoten tak. Lah nek yogane ciduk lah sindene dados napa. Niki kolahe sementen iki, Pak. Oh, monggo menawi badhe nyemplung. Iya. Sedhik Pak Kajari nyuwun pamunten, kula mboten nampi Pak Kajari. Nika Pak Kajari nika asringipun nyekar supados daya miringaken ngoten nggih, Bapak Ibu nggih. Nyuwun pamunten Pak Kajari. Nggih, Bapak. Monggo, Pak. Menapa? Anu mawon napa? Duh wong ayu. Napa, Pak? Nyidam sari kemawon. Oh, nggih. Monggo sing ngapal sinten mangke mbok bilih wonten kirang-kirangipun monggo, Mbak. Oh. Majeng salah setunggal. Iya, majeng salah. Ayo, Mbak. Ayo coba, Mbak. Ayo. Salah setunggal pikantuk songo nggih. Monggo. Monggo Mbak Ayu. Oh, ngaten. Nggih, ngestu aku dah. Nggih. Oh, nggih. Nah, sampun wae. Pun kalian Pak Wakil sampun pun paringi kekucah nggih panjenengan nggih. Nggih. Nggih, matur nuwun. Nuwun sewu asmanipun sinten jangkepipun? Ayu, Pak. Ayu tok menapa? Ayu Purwolestari. Ayu Purwolestari saking pundi dalemipun? Kula saking Bantul. Oh, Bantul. Nggih. Bantulipun daerah pundi? Aduh, komplit. Kula saking Bambang Lipuro, Pak. Oh, Bambang Lipuro, nggih. Salipun kula gadah sedherek wonten Banyu Sumurup menika. Oh, radi anu. Tep. Banyu Sumurup menika daerah Imogiri, Pak. Imogiri leres, nggih, menika. Nggih. Nggih, monggo. HP-nipun nomeripun pinten? Nomor setunggal, Pak. Oh, nomor setunggal, nggih. Nuwun sewu sampun kagungan momongan. Dereng kula, Pak. Oh, dereng. Nggih. Tasi piyambakan. Tasih ngonten mau ora apa-apa. Bojomu sementara tok patekke ora apa-apa. Kula tasih elegan, Pak. Mudar ora. Tasih elegan. Nggih. Ning mboten elegan golek momongan to ngaten. Iya. Nggih. Ya cobi panu nyidam sari nggih. Nggih. Duh wong ayu. Pujaning ati duwe Kajari ngene iki penak lho Yu. Nen. Duwe Kajari iso nembang iki penak. Kowe nek ana perkara neng persidangan cukup ditok gandrung sinompari jodo terus lepas hukuman. Ora sida dihukum ya Pak. Nggih. Mbok biyen kula ngeten niku nggih Pak. Hah? Biyen kula ngeten niku. Oh ya ora iso nek biyen tetep. Duh kayak naik gemujeng nih lho Mbak Yu Cange. Nggih. Gingsulipun ketinggal. Lah nggih, Pak. Yai Putri menawa nek gingsul sok merak ati kok. Lah nggih menika.
Terus napa wae lalali to. Kaya ngene. Kaya ngene. Rasane nandang asmara. Apa to? Apa to? Awakku dewe. Salah, Pak. Lah salah teng pundi? Gak cakepane niki mau, nggih. Bener kok. Nggih. Do dewa. Do dewa. Kok malah bingung dhewe. Iki lho do ngapusi aku sindene iki. Nengane. Pirsa gede dewa ta Mbak Yu? Nggih. Napa dewa menika? Dewa menika. Napa, Pak? Lah niku gede dewa. Nggih. Nggih, napa niku nggih, Pak, nggih. Ya kados pisang ambon menika. Duh dewa Jawa Tegung. Ayo kok mubadil. Welas somring awak mami. Besok kapan katekan? Besok sore. Jejer lan mbak Ayu. Lah niki pun jejer to, Pak. Nggih. Katyom. Lah rak lali to arene cedhak karo wong ayu ki mesti lali kabeh. Ya ampun grogi lho, Pak. Kula sing grogi no. Pak kajari ki nek cedhaki wong ayu ki palune ora lentur, malah kenceng. Tuh, kok sampean pirsa napa ketinggal nomor pripun? Umpama nakhoda tanpa prau sasat sarat ing jolodri eno nyidam sarias moro. Dan saya sangat nggih. Matur sembah nuwun. Pangkat apa wae iki nek anu jenenge iso nembang, piyayine mesti budaya. Budayane unggah-ungguh ya kecekel, budaya tata krama ya kecekel, aluse pangandikan ya kecekel. Kuwi nek iso nembang ditenono. Ora polisi, ora kajari, ora wakil bupati, ora wakil presiden iso nembang mesti halus tata kramane. Iya. Matur sembah nuwun Mbah Cangi. Nggih Pak Estu kok menika. Iya. Monggo dipun lajeng. Nggih. Nggih nyekar Bapak menapa ayu anu saut-sautan mawon. Napa? Sampean kok min trimo saut-sautan? Agentosan maksude ngoten lho Mbah Yu Cangi, ngoten lho. Kula niku nek min nyaut emoh kok. Iya, monggo. Sinten rumiyin? Ngantiin Mbak Yu, monggo.
Lah kok aku lamboten disaut lho, Pak. Lah nek nyaut jenengan kok terus langsung perang bakiak mriki tenggalen. Perang bakiak niku lho. Napa niku? Uncal-uncalan teklek. Nek kula ngaten wong garwa kula tebih saking mriki wonten Tangerang, dados aman lah ngaten. Oh, aman-aman nggih, Pak. Salah, Pak. Sampeyan salah kok aman niku pripun? Niki di streaming. Lah nuwun sewu, istri kula menika asal sampun jam tabuh songo yeah. Pasti sampun nglekar ngoten. Boleh. Aman nggih, Pak, nggih. Aman, pun aman pun, okay. Aman jiman saestu. Ya. Yeah. Nalikani raheng dalu semono ayo lam laman siro wong ayu tanduke mak sami-sami sampun kesupen mangke nyuwun nomor HP nipun. Ah, nggih, Pak. Nah, nomor kula mung setunggal mangke nek njenengan suwun kula ngangge nomor napa? Nomoripun. Oh, nomor kula kakak anu, Pak. 081-125-275-325. Dadi siji selawe, Pak. Nggih. Siji selawe niku kan anu regine kopi susu niki. Nggih, sampun. Ngaten matur sembah nuwun. Nggih, matur. Badhe tetep napa ngeten, Pak? Mangke sekedap. Ora. Wah. Sik. Nah, kowe tetep pinter kowe. Kowe tok dum karaku kowe nggunakke sistem Bagong kok kowe sae. Pomat pamit, pomat pamit. Nggih, pokoke kula tenggo kok, Pak. Mbak, sudah kowe lah. Meso keneng tenan, Pak. Nggih. Nuwun sewu menika namung sekedhik. Ah, nggih. Kemudut kinang. Nggih, matur nuwun. Kersanipun abrit nggih.
Matur suwun Pak Kajari. Sami-sami pangapuntenipun ingkang kathah, mbok bilih wonten klentak-klentune ngatur kula. Nika namung gegujengan nggih, kagem nglipur para warga masyarakat Kabupaten Semarang khususipun ingkang lenggah wonten ing Desa Kesongo Kecamatan Tuntang Kabupaten Semarang. Nggih, mekaten Mbak Cange. Nggih. Nyuwun pamit. Nggih. Mugi-mugi panjenengan tetep laris. Amin, amin. Taripe ning ampun diundhakke nggih, Pak. Kersanipun mangke nek para kepala desa merti dusun mangke saged nimbali panjenenganipun. Nggih, Pak, nggih. Pokokipun kula niku fleksibel kok, Pak. Iya. Fleksibel. Tergantung kebutuhan. Nggih. Berarti nek fleksibel menika saged mulur mungkret ngaten. Saged, Pak, mboten cah kiwatos. Nggih. Nek kagem Kesongo merbesi desa menika ya kula ora saklek-saklek banget. Ini nek kagem Kajari ya rada munggah sithik. Waduh. Janipun sampun badhe kula aturi gelar ringgit ning lajeng ngendika panjenengan kados ngaten nggih mangke rumiyin. Nggih, Pak. Mboten apa-apa, Pak. Nggih. Ya, Pak. Ya, iki Bapak iki pancen ya budaya kejaba saka kuwi ya panjenengane pembina pepadi Semarang nggih, Pak nggih. Kabupaten Semarang. Kabupaten Semarang. Ya, mula ya budaya. Iya, pepadi Persatuan Pedalangan Indonesia Kabupaten Semarang beliau menjadi pembina. Yo yo. Matur sembah nuwun Pak Kajari. Sami-sami. Nyuwun pamit. Nggih, monggo sugeng tinggal. Monggo sugeng dalu. Ya, iki nek pomat pamit wae aku dadak nyangoni. Ya. Dadi dite mubeng. Heeh. Ayu pomat pamit iso kecekel, malah Pak Kajari pomat pamit karo aku. Pareng nggih, Pak, ngatos-atos. Dados menika kula menika sedari pareng nggih, Pak. Ya bola-bali. Nggih, matur sembah nuwun tanwah nyenengke no. Ya. Arang-arang lho. Tenan, piyai-piyai saka panjenengane luwe-luwe piyai gedhe. Ya. Piyai gedhe iki luwe-luwe arang sing iso nembang, ya kaya panjenengane kuwi arepa dadi Kajari memfonis hukum kepada yang bersalah. Ning aku yakin panjenengane kuwi penggalihe budaya. Tegese yen penggalihe budaya kuwi ya penggalihe mesti arif bijaksana. Ngono ya, Mak. Iya. Mergo akeh-akehe lho no, akeh-akehe saiki piyai-piyai gedhe, piyai-piyai dhuwur kuwi ya pancen nek pidhato kaya menggelegar-menggelegar kae. Iya. Mari kita lestarikan budaya. Budaya adalah pemersatu bangsa. Budaya adalah pemersatu bangsa kita. Kita harus cinta ning ra tau nanggap. Iya. Kuwi akeh banget ngono kuwi. Ngono ya, Mak. Iya. Pirang-pirang mula aja mung nguri-uri nanging urip-urip. Nguri-uri. Nguri-uri ki tresna, nek urip-urip ki gelem nimbali utawa gelem nanggap. Oh iya. Ya urip-urip awak dhewe iki. Ha iya. Ya pancen bener ya, Mak. Heeh. Matur sembah nuwun nok. Ya ki nelawala akeh banget. Ya diaturake utawa diwaca dhisik. Saking Bapak Bambang SL Ketua LPMD Desa Kesongo nyuwun lagu bajing loncat ing nyekar Mbak Ayu. Ya. Saking Ahmadi, Bapak Ahmadi Ketua BMT Sumber Mulia Kesongo nyuwun lagu Cendol Dawet utawi Liwung sing nyekar Mbak Tatin. Ya. Saking Bapak Ruhoro perangkat Desa Kesongo nyuwun lagu Ular Kambang nyekar Mbak Neti. Ya. Saking Mbah Darsono tokoh Desa Seni Kesongo nyuwun lagu Caping Gunung diparingi jenggleng kalian joget sareng-sareng. Siap. Ingkang nyekar Mbak Elisa. Oh ya. Kok rumah saku sudah ngerti jenenge to, Mak? Iya. Kantor dumateng Bapak Seno, Bapak Muslim anggota BPD Desa Kesongo nyuwun lagu Podang Kuning nyekar Mbak Elisa. Yo. Nyuwun lagu Gubuk Asmoro Bapak Supandi ingkang nembe kundur saking Kalimantan Timur. Gubuk Asmoro ingkang nyekar Mbak Tatin. Yo. Edan tenane. Bapak Haryono warga masyarakat Desa Kesongo ingkang nyekar Mbak Andung nyuwun lagu Sesi Deman. Yo. Yes, cilaka nok awak dhewe ra entuk turan blas iki. Lah mergane wis disebut sindane dhewe-dhewe. Mongko sindanku kuwi kendel-kendel. Iya. Anggremu ni wis disebut ngono kuwi engko amplope dijaluk. Oh. Ora diwenehke kene wae. Ora, ora di mesti pundi amplope Pak sak isine ngono. Ya wis ora apa-apa diaturake. Ya. Caping Gunung sik saka Bapak tokoh seni. Ya, sing kepareng lenggah ning kene. Heeh. Diaturake no. Ya. Sapa wae? Caping Gunung jane sing kon nyekar Mbak Elisa ning apike diratake didum. Ya, didum diratake. Heeh.
Ya, satu sedumpung bolu. Mudar we. Wis, do nyekel-nyekel tok wae. Heeh. Do ngrasake kok balik ke aku ya. Ya ora. Ya, matur sembah nuwun ki padha rawuh akeh sing saka adoh-adoh no. Ya. Saka nggugik ya padha rawuh mrene. Ya. Matur suwun ya, Mak. Ya. Wis dia ditenteni ning rono 20 dina meneh. Sesuwe. Ha iya. Monggo. Ya, Mbak Erisa. Neno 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 neno. Jenglengke no. Ya. Monggo. Saben bengi nyawa ko na ya jejere Mbak Cungpe. Oh, jenenge Mbak Cungpeng, Cungpeng. Yen memajang hamong karo. Wah, iki lho. Cere Mbak Andung. Ya. Karo ngenalake sinden-sinden. Ya, Mbak Andung saka Purwodadi. Ya. Kembang. Kok ado-ado men saka Purwodadi. Lah mau bengi nang pati terus dheke melu dandan terus tak gawa sisan. Oh. Ya. Mangga. Ngatos-ngatos, Mbah. Gunung. Apik iki. Jejere Pacitan, Mbak Cita saka Purworejo. Yo. Pacitan Serwijana. Kayak gini ngonek ono sing kecedet aku ora tanggung jawab lho. Iya. Panas ya jajari tine. Mudiar. Oke, sing